Thank you.
sarang bapak dasimu keding. Mengko dingin gak kakang Samin? Kulaki ngucapaken alhamdulillah. Sawise wewulanan itungane itungan tahun, ya jareng basane kambang kampul ning setengah samudra. Saat saiki kita-kita angkabe wis ana ning darat, bisa amprok pajongok maning kelawan sing dadi keluarga, bisa tepung pangabung kelawan sing dadi sedulur niki kang. Ning sedurunge sawise kula ngaulani kakang juragan Rauf, kulaki banget seneng kelawan bunga niki kang. Iya iya. Yes. Sebab jare juragan Rauf sering ngupai nasihat, di samping sebagai juragan uga sebagai guru kita kabeh. Ah, yang nggih. Pernah ngomong juragan Rauf, innamal a'malu binniyah, setiap perbuatan setiap amalan itu tergantung niate. Lah, yang nggih mekaten. Mulane niat anak lawan bagus, terutama niati yen bae kerjaan kita iki kewajiban kanggo ngempani anak rabi. Bener ta yang kono kokon ta. Melolong matamu nang nang sekecap dibisa ngucap bunde nok pebi. Bunde nok pebi minang kene wong gunti dewek bapak dasin. Sarang kang bolam kang kumisi kedim, sarang kang kadim minangkane panitia sing hormati. Iya jareng basane kang, ado kelaya-laya ninggalaken tempat panggonan. Iya iya. Luru dalane rejeki, luru dalane pangan, ya kanggo sapa maning ari ora kanggo keluarga. Bener. Oh. Mulane niat kang tulus sing sajroning batine kula. Jareng basane ninggalaken anak lawan keluarga demi nyumpone apa sing dadi tanggung jawab kula kelawan mai ning keluarga. Tapi ana sing gawe kegugu, Pak. Ah, apa kuno, Pak? Isun ku nembe bae balik nemoni keluarga. Riwe. Eh, beli di aku nang anak. Bakal tarik asing duwe nanang gevan dewe mane-mane wong seduluran mamange tito minangkane bos segera banyu wong dongkal dewe bune nok pepi wong junti bapak dasin aja lok digawe glemo. Ulama kini kang weruh, apa mulanya sampean didi aku kenang sanak keluarga? Bakane wajah brong runcang coba kenang apa? Yongan sampean kilawa sewugulanan sampe ngumpak ning tetahunan kambang kampul ning sedureng banyu. Iya. Singarane ning laut kulangkat tukang cukur. Iya iya iya. Oh, sanalika mangkat rambutnya gundul, saiki sampe jenggo kaya kenen. Oh, sampean mah toli sing maulah kumis-kumis. Saiki sampe kok si cebuk yang kono. Ora kelingan gawa silet, Pak. Oh. Biasane tak cukur dhewek barang kin langka.
jadi barang balik beli di aku nang anak. Ya pantes anak beli aku gandingan kun wong tuane siapa. Mung bae ngomong-ngomong, Pak. Nggih, nggih, nggih. Batur kita iki kurang siji. Ah, iya ini cah. Kurang loro, iya. Layung sore padang esuk kaya katon besok loyonge. Juragan wadon minang kami mefani dewe. Serang juragan usajaya minang kane kang golem panitia dewe. Emalan saya aduh. Ya harap nih maklumi baik kak. Sebab singarane nelayan lawas bulan ora ketemu amprok lawan keluarga. Bokat saat saiki masih kangen kelawan sing dadi rabi. Masih anjang sono kelawan keluarga. Ya kula-kulaan ya kudu maklum baik. Ya ini mengkonone sitek maklumi. Iya. Kaya dene mani Salim si Jimaning si Sadli. Kini pilangka kini. Padahal wis tak wanti-wanti tone kumpul ana hal-hal sing perlu disampaikan. Tapi ya maklumi baik. Maklum masih kangen karo keluarga, karo tangga batur. Ayah konon bang. Gumlar ning alam lahir. Yen kula kudu sepikir ning segala tindak nalaku. Mimi aja cari nih sing denok cinse wong taman sari lele ya dewe. Mama ya tito gua segera banyung. Sarang mimi wawas segeding. Mimi wawas minangkan wong si gedung dewek. Mimi wawas kang bolem. Mimi ronang kang bakal tarikane keding. Cindue nanang gevan dewe. Toliga kini kakula merasakan curiga. Curiga? Iya. Curiga tentang apa, Wak? Ya sawise Sadli bergabung lawan kita-kitaan kabeh. Iya. Singarane makayak iya toliga angsar temen. Enak temen konon kakak. Aja mani ning waktu petengan. Ning waktu padangan gak along beli urung. Ini kak. Sing dadi pikiran isun memang mengkonon. Tapi ya memang aja nemen-nemen dipikiri. Iya. Sing konon jelas si Sadli iki nggawa sawijining hoki. Oh. Keberuntungan. Iya. Sawise Sadli gabung karo kita, saben mangkat ning laut along. Ah. Ya padahal bocahe mah beli beda pira karo kita-kita. Ah. Ya singarane bidak mayang wal mundak pirak ah. Paling mungkin bedane si Sadli mau ora kari-kari gembolan. Ah, iya pun bang. Senajan aragane panggang, nanging batine masih kelingan. Juragan usaha jaya, panitia dewengi. Mime fani juragan wadon, singon. Saking mengkenen, Wak. Ih, mangga pripun. Ya kumpul-kumpulnya kita kabeh para bidak lan para ABK. Anak buah juragan Ro'up sing dadap. Iya. Sebenarnya beli pati penting-pentingnya pira. Cuman bagian pribeban kita kan bebaturan wis metauna. Apa maning kambang kampul bening sadureng laut. Oh. Ya wis metauna. Iya. Hitung-hitung syukuran. Artine juragan Sadli mau tas ngomong karo isun bok ninggang pada beli repot makumpul je para bidak ning omah. Oh. Ya kaya-kaya marep dipai bonus kaya-kaya. Ya alhamdulillah hari arep dipai bonus mah ini kan kula makini lagi ngarep-ngarep. Iya ya soalnya lagi kepipil gini kan sini ngomah ya butuh. Iya. Kulane ya butuh
ya sing arane duit, sing arane harta ya selalu butuh lah kecukup-cukup ya Pak. Tapi ya disyukuri baik, ingin mengkene nayu bareng-bareng, kita kumpul ning omahe juragan Rauf ning Dadap, ya harapannya silang kemaning bok baik dipai bonus atau mungkin prelek sing kanggo kesejahteraan kita sekabelan keluarga. Cuman kula makin titip pesen karo sampean. Iya, pesen apa, Pak? Ya bokat dipai bonus kelawan juragan Rauf ki. Iya, iya. Lamun bagi-bagi ki kira-kira bagi iwakin ta. Ya jereng bahasane akeh ya bareng akeh. Setitik ya bareng beli keduman. Oh. Kayak beli buru juragan Rauf bae, Pak. Oh, ya. Durung pernah ngupai para bidak ki, ya samin. Bagi akan dengan anak buah Ira, durung pernah kaya konon. Iya. Tapi langsung dengan anak buah LKP. Oh, ya mungkin iya. Dikhawatirkan orang adil. Ya senajan di Sundewek langkah niat kanggo beli bener atau nilep ning rejeki ning batur. Aja kono bak aja kono pun. Beli yung berkah ya. Iya, bokat tuannya setruk. Mulane ayo bareng-bareng para bidak ngadep karo juragan Rauf. Sing perlune tentune ya kumpul-kumpul bok bae dipai bonus. Ayo, ijang itu bidak kesamin. Ayo, tapi para bidak makat. Wis ngancik tekaning janji, kuneno pebi sing duwe junti de. Wis ninggang tekaning mangsa tulis waris bak jadiri, tulis waris bak jadiri. Mimi ajat cari nising nenok cin sewong taman sari lele dewek, serang mama titone gede. Yen wis ning nembek keningan mama titong, minanya kan ibu segera banyu. Sarang kacungurip kusnandar keding, kacungurip kusnandar sing duwe brune dewek emanan sayang. Ketilang manuk peduri mencrok kening wit belimbing, lamun beli sinwirang ning diri. Awan bengi pengennya selalu kesanding, bunda nok pepi awan bengi pengennya kesanding. Singgah buit maka dewe mimi ronanya, kang bakal tarikannya sing duwe nanang gepan. Abang-abang bung hari bang suka mati lagi jabang, kang boleh panitia dewe, kang bolem kang kumis kang kadi kang donel kang pelami. Ya punten gakang juragan, singaran rumah tangga kiwis metahunan kula karo sampean. Yang bokapa ajak kula bayi sing pegel, sampean kibli kerasa ta bahwa kula karo sampean ku sekin ku lagi dadi kandai wong sejen. Melolong matamu nangang sekacap bisa ngucap, kang bolam juragan usaha jaya sarang mime fani kredi. Sing dimaksud jadikan dai wong sejen perihal tentang anak. Blik rasa tasampean ki duwe anak wis nginjak masa remaja,
ya bareng-bareng warai belikang. Najan sampean sibuk mana-mana gaya tentu urusan rumah majare kula kuya dibagi. Wis ngancik tekaning janji, wis ninggal tekaning bangsa. Cak ngomong sampeanku. Jemaras Toang Bango Dua Stasiun Dalan Mengkreo Aja Maras Benang Wong Tua Asal Rukun Kita Wong Loro Sengaja Naragane Panggang Mimirona Kang Bekel Tarikan Ning Batin Masih Keling sing dadi gebekane kakang pel kawin karo sira dadi baper karo wong tua iki dianggep wong ning sejabane lingkungan rumah tangga sing penting cuman siji ajeging pikir kesetiaan karo sing dadi guru laki. Tadi aja dua pikiran siwa sira. Bapak panitia, emang saya selalu. Toli gaya kudune mengkonon, jonggek. Hari wong iku anak sing lahir. Toli ana sing langka, sing mati. Ya warwade, ya ning siraku. Pengen Kang Juragan Danu masih bebendra durung duwe kribedan. Ya anak maksude. Bareng kiyen dititipi tanggung jawab duwe anak, duwe keturunan. Ya wajib kita wong tua ndaga buyut kruhune kita bengendah pada kaya kono diopeni jadi rasa tanggung jawab karo anak iku mestine beli laki baik sira sing dadi rabine ya sinandingane kakang juragan ya pada dudu ari sira ngomong mengkonon kupri ya sih anake sirane ku wong lanang sudah mangger bae nempuaken karo laki kok. Dadi pen krungu. Ya pengen. Bakal pen krungu rongokaken. Sarang panitia nadrane keding juragan usaha jaya Mimi Evani juragan wadon dewe sarang Mimi Wawas sekeding minangkane wong sekedung dewek Mimi Wawas malolong mata munang nang sekecap li bisa ngucap Om Citut minangkane sing duetis production dewek aja lali selawase Sawitri ku kang duduk bocah maning ya weruh pantara anake sampeanku wis akeh sing duwe anak loro telu sing banget dadi blenak ki ning emboke ki setiap loyong mengwarung ece iku ce ibu juragan mah jebli pengen-pengen sange mah jadi duwe putuku. Sing ngomong siapa? Ya tanggane sampean dewek. Taji anake beli payu tayaji. Sampe mengkono ngomong. Ta saking anu jembok bapane sing renget luru jodone. Sampe anak wis arep tua. Beli kawin-kawin, isin beli sampeanku. Oh, ya isin.
ya mulane kewajibannya sampean kula matek tempuaken ning sampean anak kakek beli sirama beli waru alang ujure hari kang juragan mau wong lanang baka wong lanang iku ya raja melaun sering layap sering lelungan bengi yari kang juragan mau berubah bagian anak kesira disengker bagian anak kesira selalu dijaga genang sira sing dadi mboke sing dadi semane hari kang juragan mau weruh setiap ning endi mlakune lan tindake ya anak kesira dianggepe kakange anu konon beli weruh segala perbuatan anak kesira roko cinta membuat tegasakan omong kang dingin kang rokmanya juragan jembar jaya serang kang cepot keding matur kesung sedikit sampai nek weruh apa ya maksudnya weruh ki lamun ibarat ayam babon mawis raja mendek-mendek maka wis ayam babon mulai cekeker mendek-mendek toli janggar cilik kita maka wis cekeker mendek-mendek ya baru dewek ya kaya sirina serok kita sirama aku tuh cerita baik kuno oh ya artinya wis pengen umah-umah tegasnya mah bu kat sampean kumadaka kene karo ayam ya artinya kah ya pun mah secara ludagane mula kan juragan ki wis milih siapa sih calon laki ni anak kesira ki seorang juragan limbangan siapa sih diwuru juragan danu baka sawer ning wayang kang danu kang danu kang danu juragan danu sing limbangan wis beger juragan danu sing duwe limbangan kembang petining gelungan sing telit kirang hati-hati kang cepot kang cepot nakoda jembar jaya dewek sereng bunga indah jaya gede ngatur akan matur kesungun kami tiana dan matur kesungun Paingan lagi acara nadran. Priwe. Bawa rasa kita ki durung marak-marak kaca ning acara nadran. Terus. Singu makrungu. Kanggo mamane sawitri, mimine sawitri. Iya. Juragan limbangan. Juragan limbangan. Jadi sampean sing sawerku. Sing duwe ijo-ijo. Paingan. Ya maksudnya sing duwe ijoan, bos ijoan. Iya iya iya. Oh, dadi wis tepilih. Oh, dari sampean ke wis ana pilihan. Iya. Jadi kakang juragan danu kiwis milih ya pada juragan mana? Siapa sih? Juragan sing junti, awas junti kake. Anak junti nyuat, junti kebon, junti weden, junti kebon, iya. Junti kedokan. Ya pirang-pirang. Oke, cuman kinki sing dipilih ki, ning kakang juragan ki. Sing junti kedokan blok beselut siapa sih? Luweru sih aku siapa ika? Juragan Samir oh. Weru karo Samir juragan Samir mah ya wis tua pantar sampean no mana? Sira mah bakal ngukur umur pake mengawak ya gona bakal ngomong tua ku aja merenek iya iya maksudnya mah beli sepantar karo anaknya sampean oh ya sira mah gila-gila ngomong ya ora tersinggung maning anaknya arane Mas Darba ayy dadi anaknya iya iya masa arep ngawin karo Samir dari Samir pantare kan juragan danu ya mah pantua ya aku mah anaknya oh iya arane Nanang Darba Nanang Darba. Darba. Biang ya kau sih aja nanang orang kang hari arane Darba. Jangan anak ewong semono sih dah. Kabeh ngundang nanang, aa langkah sih ngundang
darbak bae mas sebab anake wong semono dadi lamun anake sirane gelem tole ya kudu jodone kini Sawitri ke arep kawin karo anake juragan Samir sing junti kedokan blok beselut oh arane mas Darba. Duh kulaku ya Kang. Kabran temen. Ya iya. Duduk kabran masalah apa? Kabran priwe sih? Pel rumah tangga Sawitri ne gelem. Heeh. Karo anake juragan Samir. Ya. Kulane ki keceluke blesak Kang. Blesak priwe sirahe maning? Mertuane Darba. Ya, terus. Jarpen dije mertuane Darba. Blenak temen kesebute ku Kang. Sirama aja sok anu. Pada karone siraki terlalu anu kan terlalu jeruk ngomongnya. Di sampean yang terima beli aja itu aja mertua lanangnya Darba. Bagen. Radanu ya anu nih. Radang lah ya obor aku nukang. Iya. Barang hari Kang juragan Danu moyongan ya wis. Iya. Sapa jekuno sing duwe limbangan ku Danu jekuno. Danu je juragan Danu. Bos ijoan. Keren. Mulane ke warnane ki pengen sing ijo-ijo. Iya bener. Pakaian ya pengen ijo. Ya serba ijo lah. Jadi seneng sing warna ijo-ijo. Bener Kang. Oh, kono. Ijo gah duduk ijo sejene ya. Nah, bos. Aja ijo telepong, aja. Aja macam mana ki? Aja ijo. Oh, ngarane. Aja ijo telepong, aja ijo. Oh, ngarane. Is. Sira memblaini ngomong. Aja ijo ga ijoan. Iya, oh, iya. Sing sampai tontonan kekintalan. Mm-mm. Siapa sing beli kenal karo Kang Juragan Danu? Oh. Bener. Nah, oh. Ya no. Juragan Danu keren beli sampean mang. Oh, kalung ya ijo. Iya. Pakaian ya ijo, ya golongan ijo iku, Je. Ya iya sampean lepas. Oh, wis aja mikirin ning prihal kuen. Aja mikirin anak. Dela maning anake sira kawin karo anake Kang Juragan Samir sing junti kedokan blok beselut. Mudah-mudahan lamun mengko wis kawin sira karo Kang Juragan Danu bakal ana sing dadi penerus garis keturunane. Oh, juragan karo juragan, ibu juragan karo ibu juragan. Oh, non kan. Tapi siji kula makang sing dijaluk. Diwe. Ya sampean ki lamun anake sampeane ting-bating beli gelem kaja maksa. Uno. Ya iya. Loh, iya. Anak siji-sijine sampean. Sirama watir bae ning dosoe Kang Juragan kebuka diles dikebugi anak sirane. Ya beli ora bengen hari ki mapan wis pensiun dadi wong mlaun, wis mari dadi wong edan. Dadi kakang ke pengen belajar bener ya, ning segala-galane gara didiren. Jajan gara ada teker ora ngupai sira kok sebab iya, kakang ki pikir ki wis ndeluk. Oh, non. Ya wis kakang. Kanda masalah anak mayong etan ngulon ngidul ke sampean ki mangsa pragat-pragat. Ya masa. Mung mangkene. Priwek oh. Sukiki kan arep ana wayang ini. Wayang. Yang ruwat ka acara ya, adat. Acara ruwatan. Acara ya. Ruwatan kana. Ya, ning pesisir Dadap. Mm-mm. Terus sampean ki wis nyiapaken sawere wis. Wis. Bisa ke. Malah kan ke tiap juragan ke ya dudu sombong. Iya bener. Artinya kayak tek anu. Lamun jare bahasa bocah zaman sekin matek lobi lah. Oh konon. Maksudnya bab masalah ndas kebo aja sampe nganggo danane dana anuan talangan. Artinya dana sing patungan lah. Jadi tanggung jabe kan juragan Danu. Oh jadi kan masa penuhnya tek jaluk nih para juragan. Maksudin jaluk dukungannya karena ikhlas pengen ngorbanakan ku singaran ruatan sedekah lautku ning dadaku mengkonon ku iya bener oh mung mangkenen priwe pasti kini sampean mentok-mentok kan kini duit kinyawer nih ah ya kun mau mater ga setahun sepisan lah ya duduk konon daripada entok ning sinden ya sampean ki huruta beli sih kula priwe. Bisa nembang ku. Oh, kuno. Lah, bakal minggu kah kula ku sering nembang kan, Kang? Ya sira itu golongane wartiman. Hari wartiman ku ya rada mbler kaya konon. Mulane aja sok barengan karo wartiman. Sebab bakal wartiman iku sapa kan rabine wartiman kah? Iya. Kurnesi. Wartiman karo Kurnesi ya digantet bae kare dibebesaken wartiman Kurnesi. Oh, dah diajak kayak Kang Wartiman, konon. Konon. Ya iya. Ya wis Kang, ah kula mah
belajar nah. Belajar kayak sindin karep nyebuti wong gini Kang. Ya Pak. Sekirane rabine sampean pantes. Nyebuti uang beli pales, ya mbari suara-suara mah. Ya. Wis gawan blenak. Ya wis karuan sira mesti pengenyungan kaya konon nembange. Blenak. Iya bener. Ya iya. Ya mung bae ku enak ora Kang. Ya. Lamun wis apal makin nyebuti wong eta. Terutama makun kuno ya. Sing bakal dadi pekaya mah. Rongokaken ki. Sok. Assalamualaikum warahmatullahi. Sira mas suwe-suwene kok. Ayo ya Kang. Ya wis normati bae Kang. Khusus kanggo Bapak panitia oh, Kang Bolang, Kang Belem. Oh, iya, khusus maning kanggo sing duwe wilayah. Ya. Ya Bapak Kuwu. Ya, Bapak Kuwu dadap ya. Dihormati. Terutama maninge kanggo Kang Jani sing duwe pas. Anu oh. Kasir kaude dadap sampean oh, mampe. Iya. Kedingin gak? Ya. Bukat beli kelingan mana-mana sih nembek keces-keces. Apa? Kesuwun Kang Dedi Firmansyah. Kali mana? Tim kreatif. Ya calon pengantin yungan kita ini. Kesuwun Kang Dedi Firmansyah. Sing duwe kreatif multimedia. Oh. Orang ketinggalan maning kesuwun kanggo Kang Tasroni sing duwe Oni Pro. Ya, tuh ya awas gini. Kaya wis bertak wis waya dibanjur gini. Apa kini? Ya wis aduk ya. Oke. Mamane Tito sing duwe segara banyu. Mamane Tito. Wis waya banjur. Iya bener. Oh, Mimi Hajah Carini sing duwe nok cince Kang Kajudi. Nok Tati Junti. Sing duwe birunya ente. Kanggo Mimi Rona Kang Bekal Tarika. Sing duwe Kang Bekal Nom Tarika. Sing duwe Nanang Depan. Bundane Radit. Nok Nita. Aduh, oh, semoga iya. Berbahagia Nok Nita karo Kang Adi. Bundane Dinda Rapli. Nggih, hormati bebek oh. Anine Keding sing duwe Taiwan. Nok Ani sing duwe Taiwan. Iya. Ayo. Bundane Delis, ayah Delis calon tuan rumah. Kang Nata, maa bos otak-otak sing kenanga. Konon. Oh. Ya wis dihormati. Tasroni sing de Oni Pro. Bundane Denok Mangwanti manduera bibi kurnengsi beli kabaran urip kenang nembe suki biar dandang pengene meneklan bersih sampai rai ngebakar kenang pemutih Ibu Us Nawani Salon Ibu Dewan PDIP sing lamaran tarung. Jalan-jalan mingguan mang supermarket ora kerasa wong loro pun cengenge sepatuan nganggo jaket sing wadone kudungan ondere setren Nok Sisi Pasopati sing duwe dragon futsal Mimine Dewi sing duwe dragon futsal Nok Sisi Pasopati Nok Nita Nok Aam Nok Oom Papai Dede Lestari Bunda Neradit Nok Tati Junti De Oni Pro, Mamae Tasroni, gaya urip lagi suki duit, wong loro pikirin kengat melangi, ngertiman kaget nangkur neng sinjeri, sendale mako
kanggo Adede Firmansa. Dasar wong loro langkah sing ngerti bayare beli galang di kongkon antri nang sate diundang mamang lan bibi ora terima pengene abi lan umi angnata mangala bos otak-otak. Mimi Haja Carini kan kaji uki si Gino Cince Bos Segara Banyu Mamane Tito. Sejarah dewek lagu ya ya kurnesie ya radembeler aduh gila. Kang nun sampean ki mau kah radang glendeng kan glendeng priwe arep ketekan tamu tamu siapa sih sampean ku ri juragan iku ya ke golongan para bidak para ABK ya mungkin urusane urusan duit sebab hari wong sing dianggap duitnya rada luwi kaya juragan danu iki tentune ya kanggo selang sili lah utamane mah sebab tanggung jawab karo wong sing ning omah bagian pegawaiane durung gak singaran njuwut duite nguluki wis biasa bakal golongan para bidak para golongan ABK mabengkonon lah duit maning duit sampe ya urusane karo duit mula bokat mengko anak bidak utawa ABK sing marak mrene tapi lamun urusane karo kantonge dhewek aja tapi bakal urusane karo wong ning omah ya maksude anak rabine ya diduluri dupai aja sampe beli mangan wong wadon anak rabine ning omah oh kaya-kaya begini ke suarane ke iya assalamualaikum waalaikumsalam ke oh sirane aja doa to Sarkum. Ai, wasarkum. Oh, wasarkum. Ya wasarkum.
Nggih. Mulane duite ora sok tekan ning omah iku wong iku ora dembler, ora demlaun. Ngono. Ya. Ya wis Kakang kulane ku arepan gawe banyu ora kanggo pasar. Ya wis. Sirane merana kedeleng sirake pegel sing mau arep nanjak bekerasan yang ngos-ngosan sirake lagi kelaran ta? Iya, Kang. Wis, mana sirane? Juragan. Wah. Bade pundi? Anu, kulane lagi goreng bawang. Goreng bawang kulane ku lagi. Ya becik kebelak ning lawang. Becik bawa arep nyuguhi gula kah? Iya. Gula mah hobi aku kopi kapal api. Oh, ya wis tenang. Kok berarti apa? Kopi kapal api anak. Kapal api kah sing gambar anak kapal ya? Kapal. Wah, wow, ya blenak bakakun mah. Sing enak siapa? Sing enak fotone sampeane bega. Ci. Anak Kang, Kang Sarku madur ngalami weruh ya? Sing gambare kaya piye? Sing gambar luwak. Sampeyan beguyon. Ya wis, kedikit ya Kang ya. Ya, mana gemboke? Ya. Kok supaya mengko Kakang Juragan arep ngomong karo Wasarkum. Wah. Nggih. Dodok dingin sing pajeg iku jengkoke. Rada dinggir akan merono dingin. Tarikin mono jengkoke iku. Mangga, mangga, mangga. Tarik jengkoke kok. Ya, ono kok. Gumelan ngalam lahir yang kula kudu sepikir Kang Rokman juragan Jembara Jaya sarang Kang Cepote gede Wak pripun kaya beli biasa kok si merkis temen pake aneh kok ya ngormati orang juragan iya monone mah bener mung artine beli biasa biasane campur karo wawu kedelenge anune dhuwur gigire kaya pulau Nusa Kambangan glambang sampe putih benang keringet barang kin merekis temen mrene ku dilali perang ror kelipur Kang Kumis Kang Bolem sareng Kang Kadin panitia ana kepentingan apa sih Wak? Pangapunten juragan. Ya kulaku atuh sing limbangan laya-laya tekaning sampean. Iya iya. Setunggal kodak kubak de keperyogian karo sampean. Ana perlu. Nggih. Jadi ku masalah kehasilane wong lautan. Wis ngancik tekaning janji Bunda Nok Pebi tekaning janji. Masalah penghasilane wong lautan. Nggih. Priwen kuno maksude ku Wak Sarkum. Ya kula minangkap bidak kesampean sing paling tua. Heeh. Ake batur ake sedulur kaya-kaya ku yang ngrasak na iri lamun deleng-deleng sejen-sejening bidak penghasilan maksudnya? Penghasilan oh pekolih lah pekoliannya ku kurang jare kula kembang putih ning gelungan sing telitiran ngati-hati mama etito bos segara banyu sareng ayah denok kekedi sing sebenernya makula ku rasa iri lamun wis ndeleng singaran satri bocah ki bakal mangkat kula liteniku gembal gembol bakal sore mangkat esuk balik ya oliake esuk mangkat sore balik ya oliake kuh kula makulu sada curiga kula sadeli satri diku sing dipikirakan tentang pekolian okay. Utawa hasil laut sawise sadeli senajan dilelipur dipercaya ning juragan roop okay. Sing anak ning dadap ning dadap sebab kini kini geger kini Wak yo geger juragan roop pekayane
kayane lamun diukur karo juragan danu genki luih akeh juragan roup. Nggih. Memang bener apa sih diomongaken ing sampean, Wak? Sawise juragan roup mimirone sareng kang bekal tarikane sing ngormati duwe bidak bocah enom sing rada alim ngomongnya gak kena ditungi bocah arane sadeli satri pekayane kinki kaya geni yang bludak artine ta ya sampe tanggane sing aran Kang Warsidi gak melu iri kulo kapale bae wis pirang-pirang wis beli ketungan nggih dadi kaya-kaya langka ning dadap juragan sing lagi onjo sing lagi oli nama ya cuman juragan Rokup Kang Rokman juragan Jembar Jaya dewe sareng Kang Cepote Keding dadi jare sua sarkum kunko sawise bidak singaran sadeli sekian dipercaya dari tangan-tangannya juragan Rokup toli wadewek niteni konon wak wah kulaku ngerti yang sadeli bisa nekaya konon detuean detuean iya. Barang buntelan sing beli pernah ada sing digujengi sing digepeki tiap arep memangkatan ning tengah laut kunku barangnya ku apa kunu barang sing digujengi sing disebutakan jimat-jimat utawa kanggo tempeng kanggo tedenge yen mengko arepan ning laut arep ning tengah segaraku wa sarku bokat suaku weru barang sing digawa ning sedeli sampe dujane kakang juragan Rokup waduh wis waktu kin mau selangka lah sing kaya juragan ning wilayah dadak cuman kakang juragan Rokup priwe kudu nah masalah kuwen kulaku sing dikeceki ning sadli agem-agemnya kulaku masih durung paham ah ya maksudnya beli pernah beru lah beli pernah dibuka kok durung kaya, pernah terbuka bagian parak-parakan karo sampean ke sampean ke sekedar ndeleng sing katuan hari parak-parakan yang durung beru konon ya ya nah sing nomor loro kulaku priwe mani aduh juragan sing matak dadi mengkel marah aduh kulaku anak sampean karo sadli setiap sore anane ning pinggir laut bakak awan arpa nasar mangkat ning pasar mengkel kulaku sebenernya mah bakal deleng sadli jadi suane ke weruh ya justru anakku usia tentunya anak gendi hubungannya parah ya mungkin kandak-kandakan langkah bature ning kono ya wong loro wan juragan aduh sampean wajah meneng karo meneng hilang namanya sampeanku masa lamun sidakah ana jodoh karo sadli ya, cempleng temen ora kaya konon aja ngomong cempleng rong cempleng sebab wis tak pilih kini anak kiwa tak pilih akan juragan maning anak juragan samir sing junti kedokan sing junti kedokan blok beselut bareng ki yen ngrungu jare suwa yen lastri duwe hubungan karo sadeli bidak kepercayaane kakang juragan Rokup sing dadap berarti kini wis sengaja gawe lara kini gawe tatuk ini kalau juragan danu ki waktu kini juragan nun kulaku tos mata kuping dewek ya. Malah kulaku nginggang anak sampean kandak karo sadliku ya. Ngomongeku kakang sadli sampean ku jebakin orang dia apa-apa kah sing penting kulaku dikawin lamun dikawin sampean ku tak torogi di toko kena apa bae lamun jaluk kapal yang di toko kena kapal ku ngomongnya anaknya kita ku anak sampean ku lho karo si sadri ku si sadri waduh aduh iya kulaku weteng ya sampean berengkel kulaku arep torok karo wong lanang kono. Torok karo wong lanang oh anu ini mah bener ini boke mau ngomong khawatir apa si kang juragan bokat singaran uyaiku nyerepeku mengesor aja-aja kini wataknya kita melawan bengen kini turun kini dengan anak kita kini wak aduh ya aduh. Coba sampai ya. Bijaksana kunu ya jadi bagusnya kudu priwen kita ini kini wak
kudu merana ta, kudu anu gelati anak kita nih si Lastri bokat lagi hehehe karo ku si Sadeli konon mengkeneng jarak ulama ya, sang priwe-priwe jari suwa bagus-bagusnya satu-satu yang jalan singaran Sadeli ku jelas ya siji sawise meluling juragan Ro'ub juragan Ro'ub sing lagi terkenal malah ngliwati ning dunyane sampean. Wah ya kon mau nginggu tuyul bu apa kudu juragan kok kaya konon mah kaping lorone ih arepan gawe rusak nama baike sampean anake sampe ditebeli. Oh iya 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 enake mah engko kula gawe rekayasa si Sadli digawani kula ning tengah laut dewekan engko tekan kana dirayu tekang tengah-tengah mau dikekuk bapa digeburakan bae ya digeburakan bae awas digeburakan enggak barang pun nek digawa beli mengkonon digeburakan supaya ngilangaken jejak ini wak priwe suwake ngelati karung wah karung toli badulane watu mengko bakal wis si Sadeli mati dianjingan karung karungnya dibanduli watu dikan tirakan yang segara iya maksudnya batang aja sampai ngambang bagus jadi barangnya buntelan pun aku kita aku sampean Sadeli dikenyutakan yang tengah segara dibanduli watu aja sampai ngambang nuli aja sampai geger berita di iya. Pesisir dadap ada batang ngambang anyaran-anyaran ya itu bidake ya kang juragan Ro'ub si Sadeli oh. Cocok oh jadi kita mau saya wak iya ajak kandaning siapa-siapa enggak perkara kian kudu sampean si tanggung jawab wis aja watir gatia karung tolik ulat tanah watu dibanduli watu Sadeli dikanyutakan bae ning segara dikanyutakan bae nah, aja sampe kelayatan wak mangga bareng-bareng karo juragan Danu ngulati ning di Sadeli ya terutama ketemu karo anak ke juragan si Lastri bareng-bareng wak ayo mangga anak bae si Lastri Sadeli aja kaget si Sadeli kapan satlan waktune Sira bakal ketemu karo apesnya tekenyutakan Sira ning pesisir dadap. Ayo wak. Mangga, mangga. Ning ngarep kita nih wak. Juragan Danu, juragan Danu. Lamun beli mengkenen bok mal bakal laksana. Wis tutup tekani waktu. Wis nyenggang tekani mangsa Bapak Haji Adia. Minangkan esaki maja si Dewi. Dihormati Mama Najwa sing duwe warung baro sareng Bapak jadi sing wajah si dewek Mama Najwa sing duwe warung baro dewek matur kesuwun Lolong mata munang nang sekecap bisa ngucap Kang Rokman, Kang Rokman Serang Kang Cepote Gedik Sing duwe jembar jaya Serang bunga indah jayane gedik Kang Cepot Kang Rokman ngaturakan matur kesun Esuk nakir, sore nakir, Mama Najwa minangkan sing di warung baru, Bapak jadi saking maja si dewek, eling eling makan eling eling amungpun ngalam dunia, Bapak panitia sarang bunda enok pepi, bojon tide. Kulaku priwennya kabeh para bidang priwen sidot ya artinya wis ora ketemu ning pikir gini kan priwen sih arep ngomong-ngomong ning siapa arep sesadu-sesadu ning siapa kak hari kuhun masalah apa ya ning masalah pegawaian kan oh molah kerja kacung uripku senandangan Minangkan ya sing duwe brune dewe sarang mamai tito besegara banyu wong dong kali keding ya coba bayangkan ning sampean iya yang kulak ora adu-adu karo sampean ora bener saban dina pengi mangkat layar mangkat maning balik
orang nggak apa-apa. Gedekakan utang baik kikang. Oh dikit. Apa sih sampeanku? Ana wong beli kini. Sepi dirasane maka. Watir. Watir obrolan yang sira mengko nyampe ning juragan danmu. Sekarukir gambar waktu enan pisan mimirona kang bakal tarikan minangkan sing duwe senang gevan dewe. Ya nune maya tok ya mekayan jungkel malik. Ora sedina rong dina, ora seminggu rong minggu. Lamun jiwis belayar makat ning laut, kiki sampe tekan patang wulan, limang wulan, muncak ning sangang wulan. Oh, ya iya. Mekaya sampe tetahunan, sing digedekaken ku utang bae. Rasa sampean kuandungan ya, waduh, catatannya kita terus gede nih juragan danu ki. Bapak panitia minangkan kang bolang kang kumis kang kadime keting sarang calon tuan rumah dewek minangkan ya ada di firmansa sarang nokani fare keting ya nune mabri nyalakan sapa-sapa kiki hubungannya karo milik rejeki ya iya ari monone makangku cari omongannya wong tua ga ari rejeki mawus anggawa dewek-dewek. Ya tapi ku kang, kita gak ari jungkel malik makaya awan bengi, lamunlah kesabab biaya si priwe. Ya coba orang, priwe nikah tak kang. Ya ku niku, kayaknya ku orang memperduliakan juragan danu ke, ning kape anak buah ke. Godong orang sing ngepangnya gaweng gagas, ayah denong, sing 2925, bobenok pebine, gede. Ya coba bayang akening sira kape para bidak ya para nelayan ya khususnya sing limbangan kiki mengkenen anu nama sira dia nyaksiaken iya wrrr makat ning laut ya pada pada karkaune rata-rata ini uang bakasan makat kini monok ning Papua bakasan makat ning Papua kiki ora sawulan rongulan mucak pitung wulan wolung wulan sampe sangang wulan. Oh. Bener anu nih mah iya iwak yuliake anu nih mah mung bakasan waya didol regane murah anak kalane regane larang iwak mangkat balik mendarat waya judal maning iwake regane murah ya keder mulane gaka ya iya apakah apa ke kabeh para bidak apakah siale juragan danu kan? Ya si sebenernya masih salah ya juragan danu. Ah bisanya kayak konon? Ya bokatan kan deleng anak buaya para bidaki artinya setiap saat lan waktunya lamun kerja lamun nelayan mana belayar balik orasil ya bokat kan loyongan memangkatan. Oh, ya kuniku sing dipengen ini kulama ya iya lu siapa pia orang lah mekaya kika aja maning kanggo nyandangi anak rabi iya ketukuan yang dirumah mangan kanggo dewek bekang kangelan gini kayak-kayak ini bumbuan utang sirah karo kita ke catatan yang buku sampe kebek sak kebet ke loh maning-maning bon saku dua teka sing laut mendarat saku dua along malahan sing dianuki bon utang ya, ya. Aduh, ya tegal temen juragan ki. Maksudnya kita mamung konon kiki bedon. Bener. Lah, kiki sebenernya mah rasa iri, kakang ya. Iri. Ya iya. Iri karo siapa? Juragan Rouf. Rouf. Juragan sing dadap. Iya. Waduh, kiki bener-bener. Artinya bisa kanggo omongan yang uang. Prinsip kuno kan. Kabe para bidak rata-ratanya kabe kepada pengen melu ning juragan. Rouf ke? Ayah kali ngasilakan maningan tekang kula kaya dua pikiran kaya kotor ya beri ngasilakan maning prevensi bakasan mangkat balik balik kaya para bidak pada gendong duit gini pada alam kaya alam aduh beri kaya sirak mangkat di waktunya corona ya harus dibuang beri waktu waya mentas waya bongkar corona ngom jangji makin ngubarkan ngupai kaos iya bakal ngupai kelambi bakal dipakai bonus duit, eh teka-tekannya boro-boro malah utang
Ya kegila-gila sih kecaman. Ya bu, lamun ya kaya juragan raup buka, ya, si dadap, ya, ya nairine ya. Go. Makaya mangkat 6 bulan. Ya iya. Balik darat nih rumah, jarang basane, wong wadon disandangi gelang, gelang, iya. Kalung sing gede, gede. Tuku pakakas sejarun yang umat keturutan. Waduh. Arikula bakas darat, gawane kertas, catetan hutan. Ah, bareng rata-ratanya bakasan along ya. Iya. Wong siji kupitung puluh juta nggawa. Oh iya. Kulu kalong. Lah. Wong siji. Wong siji. Barang anu bakas sekapal kah. Ah. Tak rana kabirang wong kan aku. Iya, iya. Golongan pirakan man, wong sekapal kah. Wong telulas. Wong telulas go. Telung telulas wong patlas. Iya. Ku wong siji 70 jutaan coba bayangkan sih. Bar kita ya jadi anak buah Ki Danu juragan maning-maning pos, maning-maning utang, maning-maning utang. Ya kegila-gila kayak tenen. Ya barang anu bakas arpan mi yang melayar kauraka. Perbekalan ki penuh. Penuh. Iya. Nyatet maning ning juragan. Oh, kaya konon pun. Waya balik sebenarnya bayar utang, malah nambah catetan. Anu ne masing salama kita dewek. Priwensi. Ya kambir aja boros kan oh juga ya wayang tahu tutku. Iya. Barang nyong kita mamong pengen ke surya bae kita. Bagian lagi blenak. Ya lagi blenak nyong priwensi nyong enak kaya konon ku. Ku mulai semono ya. Yakin mak ya sehubungan. Iya. Sehubungan siraki. Artine wis ngerasa kakening blenake, rasa kakening sedih. Anu ne ma arpan minggat si juragan Danu arp mola apa maning? Ko, anu ne ma arp meneng dadi abdi setiae, dadi gebale juragan Danu yung laka asile. Kini, kang, don, wong gua jelokan mangan brutu jare kora. Prevensi. Jareka bakas wis melangkah, ajan deleng mengguri. Iya iya. Ya ku mambu enak mbu blenak, urip ya tergantung karo juragan Danu bae. Bokatan wis cobaan. Oh. Bokatan ya sing kuasa di bokatu senentukake kita ki lagi blenak. Ya kini sesuatu ujian. Oh iya. Artinya kudu tabah kaya konon. Lata. Ya. Lamun tabah, lamun iman kudu kuat, selalu utang bae. Waduh, ya manusia ku pikirannya ku ya ana batas ye. Ya tuli gagang, bakasan nung sadaran manusia duwe utang ku, berarti duwe pikiran. Oh, ya priwen carane umbri bisa nyerutang. Iya iya. Bakas manusia beli duwe utang, iya. Uripe kah, pada bae kaya ning dadalanan kah, lantang, kelantung, beli duwe pikiran sih. Wong edan? Ya iya. Aduh iya iya anunya. Anunya mah dipikir-pikir mah iya. Ya untung si Raki Bedot ngupai iya. Pekeling lamun jebling ngupai pekeling kakaknya kakang ki putus asa lo ya aja kang ya yang mungku kesalahannya juragan Danu ku ya bokat kah ngulit di dukun ngulit di serana ngulit di sababia supaya mungku balik sing laut mendarat supaya ngembol duit ku aja meneng baik kaya laka pikirannya juragan Danu ki iya iya. Enak-enaknya mengalih bae juga kan. Ngalih. Ya iya. Bu, sama anak kita ngomong, nge aja ngalih. Seumpama si Raki ngalih sing juragan Danu, tuli meluning juragan sejen, talungan yang diterima lah mau diterima mau lapak si oh. Ya iya, ya mumpai orang hasilnya si prewen kan. Ya iya, ya, bu. Anun masing penting mah utangnya diulungakan, utangnya diulungakan, suara apa kun mah. Sini dijaluki ku kaya konon kan. Lamun ngalih nih juragan. Talung bahasa juragannya eman. Eman. Ya, iya. Sayang nih kita. Arikin mah juragan Danu wis jelas. Makaya kengelan baik, orang hasil kah. Ya. Sementing waya utang diulungakan. Oh. Waya jajan anak. Bagian kerja bloli. Ya iya. Ya baik. Ya mungkin disirakin beresi jaring, beresi segala sesuatu. Perbekalan wis siap kah besirak. Oh ya wis kuno kang. Ustak beresi kape, masalah mesin ustak beresi, aja sampai ngaku wayang mangkat mogok. Mesin wis diberesi, wis kang. Jaring wis diberesi, wis. Tinggal muat ya perbekalan. Iya. Iya. Tenang kari mukon mah. Perbekalan. Kini mama kene samang. Bedot. Priwen kudok. Yakin mah ambil aja diambil pusing. Iya. Selalu dipikirkan ya, lamun dipikirkan kah, ning batin kakaya nangis kakang. Oh ya ya budak tuh. Karena makaya ki, langka asile, langka along-alonge. Bener ngono kan. Acang, mulanya kita kini jalur pendapat sira-siraan priwen supaya aja digawe yang lamun, ku, lamun jare wong sinden kah apa cekana? Apa sih? Getak-getak kah? Ah, get, iya. Makan timun, makan timun itu ake getae, ake getae. Aja lok pikirin lamun, lamun. Bokatan ake getae. Eh, sirama. Priwen sih kang. Ketam lulu, pasalan. Bokat budak. Encang dari sirah priwen. Hei,
anak ini Kang. Supaya aja pikirannya stres. Ya, mikir iya. Masalah kerjaan baik. Iya. Ya najan utang ya tunggu utang orang. Ning tempatnya ni laka juragan danu kilak ayah. Laka. Dalam maning bawa sana embus sore embus kapan gak bakal makat orang kan? Yai, kaya maning. Tinggal nunggu perpekalan. Sedurung yang makat senang-senang dingin gak kan? Senang-senang. Ambil aja putek. Oh konon. Iya. Aja diambil pusing. Loh, tadi enak-enaknya supaya senang, supaya bahagia kita ki joget-jogetan. Joget-jogetan di setel musiknya segede ini perahu. Konon. Senang-senang dingin. Waduh, iya. Kayak-kayaknya mana bener sih laki beton. Oh. Lamun je. Orang dipayu hiburan masa lalu pikiranku ya pusing. Putek kau nenek buku camang. Bagian beda duit kita. Awis, aja diambil pusing bagian beda duit. Simpi, penting kita kesenang-senang. Happy ya. Happy. Kan? Oh, ya wis. Oh, menito. Iwis. Iya, enaknya mah digawe rame, digawe senang-senang. Pripun juga. Gitu, mangkenen. Akan kejaluk ya persediaannya sira. Terus? Ya supaya sira kim bisa. Tanggung ibur kami para bidak sing saiki lagi nyandang sakit, lagi nyandang lara. Awas, dudu sakit awak, dudu lara awak. Lara beri dia duit. Ya benerai monone mah. Oh iya, sirene gelem beli lamun koko nembang nggih. Ya kula kestiku bisa kan gendeng-gendeng nembang. Ah, mengko sira si nembang kami para bidak sing joget. Gosi sawerian. Siapa sih sawerian? Ya panitia beli. Panitia. Panitia madran. Ya. Gue mau kone jowo. Sawerian kita mau perbekalan di sini, mau kumakan di tengah yang laut. Lalu tambahan ya kan? Oh. Iya bener. Tuli tenang anak Kang Deddy. Gue ya. Kang Deddy Firman sakit calon pengantin. Ayo mono dihormati toh. Ya terutama sih kalau hormati. Kangge masyarakat dadap kabeh lan ya. Karawadon pemuda-pemudi lan para nelayan para bidak kabeh lan uga sing hormati kangge mamaku mama lura seperangkat desa ne kabeh lan uga sing hormati kangge tim keamanan sing polsek sing koramil lan sing satpol PP ne gedik terus kangge sing panturane gedik jegang kanggo Mimi Haja Carini, Nok Cincet Kang Gaji Udi, iya. Dan juga kanggo Nok Tana Angel sama Yiyi Sing Kota Nagrak, iya. Mama Vino kalian Yayu Marini Gedik Mama Vino Sing Telakop, iya. Ya Nok Nita, iya. Nok Aam, Nok Uun, mm-hmm. Nok Nana Angel anak sama Yiyi, terutama sesepuh Sing Babakan. Oh, kanggo iya. Mameros. Mameros. Sesepuh bina remaja. Aye Oca sing pindangan Bapak Nekan Negedik. Kanggo kantarnya. Oh, iya. Papa Dede Lestari. Kanggo Papa Bunga sing duwe prau bolong. Ya Yui Is sing ana ning Kota Bandung juga. Oh, sing duwe shooting ibe. Iya. Ya. Oh, kanggo nang Dedi Firman. Kanggo ning Nana Imut sing jagang. Sing nonton streaming. Iya, kesuwun. Adedi. Aduh, kesuwun. Iya. Terhalang dosa aja calon pengantin adik iya iya sok anjar Kang Irwan Pongpak official oh Pongpak terima kasih official. Sing Pongpak jagang Pongpak official bagus iya ayo kanggo hormati adik di calon pengantin iya kanggo adik di Firmansa cair yuk sing gue Pongpak official Mama kuda dan mama lurah. Anggo panitia nadran. Anggo para juragan. Anggo nok tadi junti. Nok tadi junti. Nok tadi junti. Mimi Ajril. Nok Eca. Yuk sing duwe rambut pirang. Beli yeah. Mungkin sampai terjadi. Aiwan kuno beli duwe rapi Siloke masih kue lagi Antara kita cintanya terhalang dosa Iya Pongpak official Nok Nana Imut Iya Nok Nana Imut Ada di Firmansa Pengen pernah hubungan batin Mimi Haja Carini Rasa getulo Beli sampai kawin Mami Ayu Beli sanggup Kongkon nambah dosa Aale emong
bokat kena hukum karma. Bangkos Noknita KM Nanjung 1 KM Nanjung 1 KM Nanjung 1 KM Nanjung 1 dari Bai Hanggo Panitia Kabin Mamie Ayu Mimi Ogong Kesungun Mimi Ogong Mimi Ogong Mimi Ogong Sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar yen ora lakoni dunya mengko bae ketemu ning swarga. Mimi Ogong official nok nana imut halo anggap antarnya papa jadi lestari ketuan ajak ketuan aa ngerti perasaan wong wadon belum mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Mimi Ogong hey! Mimi Ogong pengen pernah popone bareng rasa-rasa getulo please sampai kawin please sanggup tangguh siapa pak nonton nampak dosa. Mimi Ogong antara Mimi Ogong. Kita bukan kenang hukum karma. Mimi Ogong kangge sing duet KM KM Nok Tanjung Ijang. Satu Mimi Hajar Jari KM Tanjung Satu Angka Judi Nok KM Tanjung Satu oh, Mimi Ogong Nok Tati Junti Nok Tati Junti Nok Nana Angel Mimi Hajar Jari Ayah Nok Oca Haji Sing Pidangan Bos SPR Karang Sino ketuan aja ketuan Aiwan ngerti perasaan lo wadon belum mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Mimi Ogong Mimi Ogong Mimi Ogong Mimi Ogong sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar orang lakon ning dunya salon pengantin adik ketemu ning suarga pengen pernah bocengan bareng nok nana imut nok nana imut nok imut nok, nok nana nok nana imut nok nampak dosa nok nana imut bukan kenang hukum karma. Nok nana imut sing dua Hongkong terima kasih Mimi Ogong hey. Mimi Ogong Mimi Ogong nok nana imut matur nuwun imut Mimi Hajasarini nok Tati Junti Mimi Hajasarini nok nana imut sing dua Hongkong iya, suwun ketuan aja ketuan aa ngerti perasaan mau wadon li mungkin sampai terjadi ora sanggup cintane dibagi-bagi. Nok nana imut sing nating Hongkong nok nana Angel Mayi sing sabar senok sing sabar sing kerep maca istighfar nok Tati Junti orang lakon ning dunya nok Eja mengko bae ketemu ning neraka nok nana imut sing okong ayo tiang sedus di mungkin sampai terjadi Pak Deddy Firman Nusa aanek kulo beli duwe rabi nok Eja senok deh burung gue laki antara kita cintanya terhalang dosa. Iya nok nane imut tang itu oh iya nengan nok nane imut iya sekian di Hongkong nok nane imut iya oh iya waalaikumsalam
Halo. Iya. Alhamdulillah, Bedot. Iya, Kang. Sewisi dilaksanakan hiburan, ya setitik kayak rasa seneng, rasa ya. Bunga. Mau pikiran sampai mumet, pikiran sampai waduh, embuh mana-mana. Tapi sewisi dihibur kayak kayakku. Setitik rasa bunga. Ah, rasa seneng, Kang. Rasa bunga, rasa seneng. Lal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 
kan merenek nak siapa kini ya masih turun jelas kini. Kakang Karman, assalamualaikum Kakang Karman. Waalaikumsalam. Kenal. Wah, Nyai Kaspen, aduh iya, aduh Nyai Kaspen, hari bukan tu siapa bedon, singkat tuan, Kaspan, Kaspan, wah berarti kenal karo kita, hari bukan kita mau wong sejen. Beli Kang. Aduh Ben, Kaspen ya. Ada buka ulama, undang-undang sampean ku. Iya. Wong nagi. Aduh, maning bocah ki. Ki. Gengki pinangka. Ya sing dadi kepercayaane juragan Danu. Ku arane Nyai Kaspen. Kaspen arane isun. Halo Ben. Halo Kang Karman. Bocah mah ayu wong arane Kaspen. Eh, priwen Nyai? Anggur-angguran kaya tak delong keringetnya sampai gremotosan kaya kentik bae mlakune gancang pisan arep mendik niku Nyai. Sebenarnya mah arepan golati sampean. Golati kita. Cuman karena berhubung arepan rame-rame jare arepan adranan dadi dinakin ki Kaspen ki lagi nyandang kini Kakang. Lagi apa? Ya nyandang ki biasane mah baru dewek. Ya ya kuniku. Rambut ya cak-acakan. Pujare saban dina saban bengi mulak balik besiarane gesek. Is percaya, percaya. Nyong Nyai Kaspen ke Yong Park karo juragan Danu. Ya tentune segala sesuatune ka ya yung seumpama tuku es, susuke kanggo dewek. Seumpama tuku lawuan, ya susuke kanggo dewek. Ya kumpul ora kinki. Ya mulane ge alhamdulillah Kaspen moro lo kebon. Ko. Ning juragan Danuku. Kita kepengin kaya konon kaya sampe bon ka. Luruh prelekan, kadang-kadang bakal kukun tuku udut iya, iya. Luwe rong pulewu ya manjingkan oh, mulai digai, ya kita ngomongkan nyata kun go bener, bener pisan hari ku Nyai Kaspen ku gawa-gawa tas apa kun go? Kenen kan iya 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 Kaspen ini ditugas senang laban juragan Danu bahwasannya kini gawa duit ki iya. Dana operasional khusus kanggo sampean mengko malamun mangkat ning laut. Anggo perbekalan ning laut. Perbekalan ning laut ki duit semene pira konon? Berarti makat maning konene ko? Ya sampean makat maning wae. Oh. Iya perlayar maning. Nyata ora kono ka. Ya, iya. Durung suwe gak ngomong. Priwen sih? Bakas arep makat gak pasti ku cacetan maning kono. Kiki isine ki duit kabeh ki. Ana 75 juta bokat sampean kabeh kurang. Hari ini laut kan angel sinyale beli bisa transfere. Ini Kaspen, rata-ratanya bakas ngumpai perbekalan ku ya. Artinya mau komakat ini laut ku atusan juta malah miliaran. Yakin mah 75 juta ku di awal yang kau bokat sampean mandek di ngendi. Iya, iya, bokat iya. Ni mandek di belanakan. Ah, iya, bokat iya. Mandek jaring basah ini bungko. Iya. Bungko sampean mampir yang gati briling. Oh, konon. Bener. Ini makin awal. Ini di awal gua makatnya sampean. Waduh. Rongo kabeh sirak rongo rongo sirak ki aja enak-enak derat maning ki belayar maning mangkat maning iya iya duit pasaran bisa kakang go sirak bonus ki pasaran duit ki duit pasaran ya, kini ya ya wis Nyai lamun ya keputusannya juragan Danu ki mempersiapkan diri segala sesuatu nih ya kanggo pemberangkatan perahu ki kapal ki teka mana maning ki belayar maning ki ya kula masih siap ki Nyai. Jadi bener sampean siap. Ya ya siap kudu priwe. Ya iya. Barang anu ning dadape arepan acara rame-rame sampean ninggalaken keluarga ku siap. Ah ya wis ya temen. Mun mah keluarga kita mah wong limbangan. Bari dadap mah masa bodong kono. Kono. Ya ya iya arep ngadran apa kita wong limbangan kita mah kini. Go. Ya sebeli-beliannya rabine sampean pengen boncengan bareng jakaro laki pengen weruh jerame. Ya wis ya kokon boning juragan. Makat
dewe. Aja bon bae sampean. Ya apa bon bae blinyo anon asile bli asil asil. Anu ini mah bener ya. Ya iya. Juragan Danu bakora dijaluki bon ya lakang ngertine. Lakang ngertine. Kadang-kadang kaspen galok pengen metu. Ku. Pengen metu kah? Kadang kalau ngupai TKR. Raya kah? Iya. Buka kita mah puluhan juta. Iya. Ih, tidak sampai lupa ini. 200.000. Cih. Aduh, ya kegila-gila. Sampean bidak nomor siji ku 200.000. 200.000. Wah, ya kalah sampean mah. Ya untung anak ada di Firmansa, nambai. Waduh, ya kesuwun ade di. Berarti dinakian ki dia di Firman Seki lagi nyakel duit takik ini. Waduh, iya. Wong siji satu barang anu ki personil anggota ki 70. Iya. Berarti 7 juta. Sirah cuman beli kung kung. Beli. Durung sirah durung kami. Beli. Oh durung sirah temen. Si ngadil gak si ngadil bagi-bagi. Sirah wis toh. Durung. Durung saking durung sirah. Durung. Ebet, ebet wis durung bet. Ora lok bet. Datuk, datuk. Ada juga, lu ada juga aja. Ya pun Nyai. Iya kan. Mengko duit bakal tek gawa. Mangga mangga mangga. Anggo masar ning segala-galane. Iya. Sing udute surya ya surya, sing udute jinggo ya blek. Kan mah dudu surya. Ya artinya koyo kan surya mah kita. Ya ari surya mah sampean. Iya. Bakal ka. Bisa juga. Bakal kan tak gawa. Si rokok sing gambare gledek banget. Iya. Jadi kok kon saiki Nyai? Saiki uga aja kesuwe. Tinggal ngarikin makin ki. Jadi wis. Ya ya yuk kau gagi-gagi kau diulit disalahi mani. Awas wong nyekel duitku enteng kecapek abot sanggane. Yes, hati-hati. Karman dilawan. Iya percaya. Ya wis ditinggal Nyai. Ya wis hati-hati dalan kakang. Kaspen ditinggal. Kaspen. Kaspen. Dudu dasmen dudu. Dasmen marane bokeh. Wong ayo arane kaspen. Ditinggal kari Nyai. Iya iya mangga. Ayo cepet ayo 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 bareng-bareng ya. Ayo hati-hati, kita kan, belanja kan. Belanja pasar. Nun. Lah mani-mani kaspen, mani-mani kaspen, non. Ya wisi ndara lebih besa kar beli, sing penting wongnya ayu. Ake wongnya ayu, arane cirem ya ake. Arane tarnyep ya ake. Arane wari ya ake. Orang mantek apa sih arane ada di aran mah. Ya moga bayang gawa keberkahan, iya duh amin. Kini kiko sirame temen ya. Ninggalakan limbangan ketemu kelawan batur sedulur singa naning dadap. Hei beli baru lagi acara nadranan biya. Kosi rameh gede cilik tuan nom pada kumpul kabeh. Ya hidup-hidup apa padarga tugas isun wis beres. Duit wis ananing tangannya kakang Karman. Segala kewajiban tentunya wis selesai ning rampung lan anane. Pengen istirahat sedelat. Mumpung jagate adem. Mumpung anginnya sumliwir. Sembari pengen ngormati kabeh panitia pesta nadran atau pesta laut khususnya kanggo mama kuwu bareng mimi kuwu kanggo panitia lanang wadone kedik mudah-mudahan sewis ngajak acara nadranan nelayane cenewot nok neng nana imut iya iya cepi-cep tim Icep si ngongkong iya iya para kalian kanggo para nerayan iya para bidak-bidaknya mudah-mudahan semangat terus hormati uga kanggo sedulur singanan yang pantura khususnya kanggo Mimi Haji Carini sini nok cinse kanggo nok Nita sing lagi berbahagia mudah-mudahan dari keluarga kang Sakinah mawaddah warahmah amin kanggo nang adine kedik mugi ada di imam khusus kanggo nok Nita nih uga kanggo nok aa mama itu tos ini segara banyu kanggo mimi ican nok ikai uga kanggo miyayu ronah kang bakalan om tarikannya uga boten ketinggalan tim kreatif media ade di Firmansyah matur kesuwun atas kirimane wis nyampe iya orang lalin uga kanggo nok tati junti singa nyaran-nyaran maning masih bareng tim kreatif media kanggo kabeh keluarga besar singanan indadat Kang Rus priben panyuwunan saking Mamai Fika Bos Surabaya mangga diaturi mani sing duwe batur kesepiane jawara sawere jawara joget iya Kang Gonok Aam sing duwe kebayang iya Mamai Tito Sim.
Ati sirmu nyawang kakak karo wong liya. Dirinya tak kula cuma kanggo batur kisipian sampean. Kanggo mami Pita Bos Surabaya sindir lagu Ade di Firmansyah, calon majikan plus calon pengantin, jawara sawer jawara joget singananing dada, khusus kanggo nak aja Susi Susilawati sing duwe lagu kan. Kanggo sing duwe Yayu Rona, kang bekal anung tarika, nok uu nok uu nok kuna yoga. Kanggo nok Arifa, nok Tati Junti, tiwas kula wis percaya, tapi malah dilayang. Kanggo apa ucap sumpah, janji manu cuma dusta. Duet nak menaimu kanggo sing joge, kanggo kang guru yanto ngopati kepastian sing sampean kaya hutan jaga padan janji kakak seliwa. Siapa mamai siapa ini? HM Najib satu, HM Najib satu, HM Najib satu, HM Najib satu, HM Najib satu. Khusus kanggo wong gagap kabeh, kanggo mamaku baru niku, kanggo nok AA mamai Pika Bos Surabaya sing duwe lagu. Ade di Firmansyah, Bos Surabaya Mimpika. Sungandem larang, nyawang sampean bahagia. Lirik gelas pecah, hati surmuk nyawang kakak karong iya. Bos AM Nanjung satu, Sindue Nanjung satu, Bos AM Nanjung satu. Kanggo Mamika Bos Surabaya, nok AA, nok Nita saya, nok Tati Juti. Si gawe nyesek, kawine karo masih setia pilihan terakhir kakak beli kanggo kula. Ternyata kula cuma kanggo batur kesepian sampean. Mama Wilando Putra, kepastian sing sampean ayau dan jaga badan, janji kakak seliwatan malah kula kawinan. Bos AM Nanjung satu, Bos Nanjung satu, Bos Nanjung satu, Bos AM Nanjung satu. Hari di Firmansyah, calon pengantin, calon majikan. Nok Muna, nok Uu, Mimi Ica, nok Ika.
kanggo sing paling emang sing paling sayang. Sun mendem lara nyawang sepian bahagia, lirik gelas pecah hati siremuk nyawang kekal karo wong liya. Bos AM Nanjung Satu, bos AM Nanjung Satu, sing duwe Nanjung Satu kanggo nok aja susi. Hadiri Firmansyah, Noktati Junti, singgawi yese kawine karo wong pare, diwasung setia pilihan terakhir kata rokan gokula. Dirinya tak gula cuma kanggo batur kesepian sampean. Bos Nanjung Satu, AM Nanjung Satu, kepastian si sampean kaya udang jaga padang janji kata siliwatan malah kulat kekawinan. Bos Nanjung Satu dua lagu neuga memetika bos Surabaya. Kepastian sing sampean kaya udang jaga padang janji kata siliwatan. Bos Nanjung Satu, bos AM Nanjung Satu, bos AM Nanjung Satu, kesuwun, kesuwun kanggo bos AM Nanjung Satu, kesuwun uga kanggo adik di Firmansyah bareng calon pengantin Nonok Anipah uga. Ya, ora bakal kesuwen isun ini dalan, isun pengen lanjutakan atau muli ning tempat panggonan. Kakang, Kakang Karman, muga sampean sukses anggoni melaut ning tengah laut pokok. Melolong mata munangan seketap man ribisa muda seketap ribisa muda nukani fang binangkani sungur mati. Tining pesarean nyandang asing model apa Bunda Enok Pebi ketengar si mangsa burungnya ada di firman sang sing ngadu Enok Anipah dewe menangkan ya calon tuan rumah emalan saya. Ucapakan puji syukur alhamdulillah kelawan ridha Gusti Allah Kang Maha Suci kaya dene dirine sun sawitri masih dipai kesehatan jasmani kelawan rohani ning alhamdulillah ne kaya dene sawitri duweni wong tua loro iwal bapa juragan. Wong keceluk mulung ibaratir ama juragan danu kodong warak singa pengegawin gagas mama natwa singgwe warung baro dewe
wong terpandang sing ana ning Lembangan. Kasih sayang kelawan dedikasi Rama kelawan ibu Nyai Jongke. Setulus hati kelawan dirine Sawitri sampai tumekah ning gedhe Semene. Ananging sewise ngumpak ning masa dewasa. Tentu neneng waktu lan saat kini wis saat eling eling mangkan eling dirine Sawitri ki kudu berpikir apa maning lamun to wis mikir ning umur bahwa rasane ya wis kepastian anggone rumah tangga. Tapi apa ning kenyataane? Kaya dene Bapak Juragan Danu. Ini ngamungku ning alam dunia. Bapak jadi asing majas di dewenge. Sarang mama Najwa sing duwe warung baroe kedin. Jodoh akan dirine Sawitri. Karo bature juragan sing ana ning junti sing kewilang kaya dene juragan Samir anake duh Gusti kang kuasa kaya jaman ning Siti Nurbaya bae kang cepet kang cepet aja lali selawas kang cepet nakoda jembar jaya serang emang sayang jamane perjodohan lamun toh dirine Sawitrine demen lamun wis ketemu lamun beli apa maning ngurungu lamun anak ke juragan junti iwal sing diareni nanang darbaiku bocah enak doyan mabuk, doyan main, doyan judi, doyan ribut. Sareng mimirona kang bekel tarik kasih duwe nanang kepan dewek, aja lok digawe lemun. Ya pikiran dirine Sawitri, tapi ya beli lagi mungkiri perasaan. Lamonola ya kepriwe lamun nurut ya dirine Sawitri ge wong ora demen ibarat mangan buah si malakama dirine Sawitri padahal ketentuan batin kelawan perasaan dirine Sawitri iki wis ana idaman hati sareng mimi aja tarine sing doe nok jin sene gede kacung urip kusnanda emang saya sing selalu tak idam-idamakan iwal ora nanalia kang masa deli ora dipungkiri hubungan wis lawas tapi durung weru kaya dene Bapak Juragan Danu apakah toli mungkin dirine Sawitri ki bisa kawin kelawan kang masa deli panitia natre minangkane kang belem kang kumis sareng kang kadim boten ketinggalan kang donal kang peleme memang kaya dene kang masa deliki wong ora duwe apa-apa tapi priwen perasaan wong ora bisa dibohongi wong demen wong sayang ku ora ukuran karo materi barang sing dadi wong tua ngukure karo materi kongkon kawin karo anake wong sugi duh priwen lamun wis ngawin madep rai mung kurati tetep bayangan karo kang sadeli bae duh
lamun dipikir perihal perjodohan ya pati puyeng ebay. Yakin mah jare dewek mana neng tempat kian ki arep pertemuan pengen ngadakakan obrolan kelawan Kang Mas Sadeli bokat bayana jalan keluare bokat bay nemu kaya dene nemu bantuan anggone bisa ngadepi kaya dene Bapak Juragan Danu. Tapi kok kenang apa kaya dene Kang Mas Sadeliki sampai ning waktu kian durung tekaning kene bay. Apa ana halangan kelawan rintangan padirene sampean Kang Mas? Sembari nunggu pujaan ati ya sembari ngormati kanggo sekabiane bae tim panitia penyelenggara acara nadran wabil khusus kanggo calon tuan rumah plus plus calon pengantin. Ada di Firmansyah, dalan. Ada di Firmansyah, kanggo Irwan Pongpak Official, Iwal Papai Palguna, kanggo tim idep sing ananing Hongkong Nokyati, kelawan teteh anak imute kedik, dalan. Kanggo ada di Firmansyah. Ya wabil khusus. Kanggo sedulur panturane disenggol kanggo Mimi Haji Carini sing benok cinse Mama Kaji Udi Wong Tani Mimi Rona Mama bakal tarika sing duwe nanang Gevan kanggo Mimi Ican Om Deden sareng Nok Ikane Kedik Nok Nita sing lagi dadi pengantening dinakian wabil khusus kanggo tim idep wong kateluna diputar Kang Rus kanggo ade di Firmansa khusus calon tuan rumah kanggo Mimi Enok Ratu Simenaning Jedang sareng Bapak Enok Ratu uga Mimi Enok Ratu sing ananing Jedang tim idep sing ananing Hongkong Nok Yati tetean imut Nok Ika duwe cinta deh kene uwong sing ora mungkin bisa kelakon cuma dadi seningan mungkin gue pelarian statusnya cuma rapi simpenan kanggo panitia penyelenggara bos teko tim ide Papai Palguna Official oleh demeni bloli cemburu sadar sun cuma wong ketelu cuma munahan rindu ning sejerone kalbu kadang sampe nafsu beli metu resiko dadi wong ketelu KE Mandiri satu, kanggo sapa AA.
nokwasiro, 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 nokwasiro. Tim idep nok Yanti, nok anak imut, matur kesuwun tim idep. Nokwasiro, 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 nokwasiro. Mandiri satu, kae mandiri satu. Demi cinta sun rela bertahan, najan sun sering korban perasaan, senajan hati rasa nela. Sun pura pura bahagia. Mimi Rona kang bakal tarikan. Nokasiro, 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 nok aam, nok aam. Nokasiro, nokasiro. Dudu sun langka harga diri ini. Tapi karena sun saking demen, senajan uis ana sing duwe, tak tunggu kapan balik laku. Oleh demeni loli cemburu nok kasiro, sadar sun cuma wong ketelu, cuma mung nahan rindu ning sejerone kalbu, kadang sampe nafsu beli resiko dadi wong ketelu. Kae mandiri Tanjung satu, sing dua Tanjung satu, sing dua Tanjung satu. Timidep nok Yanti nok Muana, nok anak imut nok Yati tim idep matur kesuwun. Mimi Rona kang bakal tarikan. Mimi Rona nok wasiro sing dua wilayah. Kanggo mimin nok ratu sing aning jeda. Mamai dede Kirana, mamai dede Kirana sing dua aperi sing aning Taiwan. Demi cinta sun rela bertahan, najan sun sering korban perasaan, senajan hati rasa nilai. Tapi sun pura pura bahagia. Nokasiro, ada di Firmansa. Nokasiro, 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 nokasiro. Dudu sun langka harga diri ini. Tapi karena sun banget sayang, senajan uis ana sing duwe, tak tunggu kapan balik laku. Aja satu, duwe
cintan deh kene uang sing ora mungkin bisa kelakon cuma dadi senengan mungkin go pelarian status cuma rapi simpenan resiko dadi wong ketelu kesuwun kanggo tim idep toli mendi kaya Kang Mas Adeliki ya janji mak kaya wongi ya ente nana jam rolas ning kana wis keliwat ning jam rolas toli sampean iki tumben-tumbenan Kang Mas janjine molor kaya karet apa-apa sampean ki mandek ning dalan apa sekudua dirina sawitri ki nusul sampean ta ya Kang Mas ningen dia sampean arep tak susul ah sing arane wong wadon ya enak bayare gawe janji ditakoni sawitri engko tekan arep karo sapa dewekan baik temenan wani lamun langkah sing nganter ya wani giliran dideleng sing kadoan rampyak-rampyak malah ake lanang ya karo wadone Kang Mas aja cemburu dikit aja salah prasangka buruk dikit ya iya weru anone marayi dure kakang maka derga wong beli duwe wong melarat keciprat ya anone mah wajar wong wadon di bega pengennya luruwe ya sing luwi luwi bagus luwi ning dunyane luwi sugi ya mulane gelamun iya kakang Sadeli kesisih mah ya wajar anone mah aja khawatir Kang Mas Sadeli kulane demen ning sampean be tali mene-mene gak Kang Mas iku ngobrol ya ning kene rada mengisar setitik bari enak Kang Mas wis cunduk tekaning waktu wis ninggang tekaning mangsa ada di Firmansa sing duwe enok ali padewe kalau tuan rumah emulan saya aja sewot dikit Mas hari ke sawang singkat doan dirinya sampean dalam dirinya sawitri ake bature duduk semata-mata kayak dene sawitri iki yang ladene wong lanang seje apa sawitri ganjen karo seje ora Kang Mas sing hakikate dirinya sawitri iki lagi takon karo wong segerombolan mau apa si weru ning sampean mengonon Kang Mas jadi temenan orang duwene niat macem-macem karo wong lanang sejen rayi temenan Kang Mas melar ning alam lahir yang kula kudu sepikir duh mama najwa sing be barong sereng bapak jadi gedeng saking majasi sereng kang cepot gedeng kang cepot makoda jembara jaya sereng bunga indah jaya na gedeng mimiron emang bebekal tarikane gedeng sereng juragan usaha jaya na gedeng panitia dewe juragan wadon mime fani singom sebab jujur rayi
jare dewek maka kanggo yang rasa cemburu kaya dene Rayi Sapitri ora lirok lawan Pranti parek-parek lawan wong lanang sejen sebab jare ka sing arane wong cemburu ku tandane wong demen. Bener kan Mas, tapi sing percaya dirine Sawitri kaya cuman demenan yang sampean Kang Mas Adeli. Ya memang kakang uga percaya Rayi yen belangka wong lanang lian sing ning sajroning atine Rayi Sawitri ya iwal kakang Sadeli dewekan. Tapi ya kawerwana maring Rayi Sawitri. Apa sih Kang Mas? Senajan memang iya sih kakang ki ngrasakaken bunga sewise bisa jalin hubungan kelawan Rayi Sawitri, tetapi angger sing arane pikiran lan uga perasaan ora bisa dibohongi. Tetep bae ana Rayi sing dadi ganjelan ning sajroning batine si kakang mengenai hubungan yang kita wong loro. Apa sing dadi ganjel ning atine dirine Kang Mas Adeli? Enggar ngomong karo dirine Sawitri Kang Mas. Sing dadi ganjelane ya langka maning Rayi. Selawas-selawas si kakang kan jalin hubungan kelawan Rayi Sawitri. Tapi senajan sepisan pun durung pernah nemoni wong tuane Rayi Sawitri ya kaya dene ramai juragan Danu jaluk restune jaluk pendongane mengenai hubungan yang kita wong loro sing diwatiri Bapak juragan melolong matemu nangang sekecap dibisa ngucap no kanifa sing duwe ade di firman sesalon tuan rumah dewe sarang mamai titopo segera banyu bunde nok pebine keti wong junti kemanan saya Kang Mas jare dirine Sawitri mawi saja dipikirin nama-nama koga kaya dene Bapak Juragan Danu iki yang lemah. Apa maning kaya dene dirine Sawitri kaya demen banget ning sampeyan Kang Mas. Senajana kaya dene Bapak Juragan Danu kaya wis njodohaken, tapi tetep kukuh kelawan pendirian dirine Sawitri Kang Mas. Wis njodohaken? Iya Kang Mas. Kenang apa tembe cerita Rayi? Sawitri ne wedi, sampeyan ninggalaken Sawitri Kang Mas. Pati kedere bae hari dua hubungan wis kaya kenen Rayi. Arep diterusaken nyawatire ola-oli restu sing wong tua. Sedangkan wong jalin hubungan rumah tangga iku berkah barokai ya sing restune wong tua. Yen arep dipegot ya kakang ki eman karo awakmu Rayi. Jana dilali-lali mimi aja terini minangkane sing duwe nok cinse sarang kacung urip kusnandara sing duwe brune mamae tito bos segara banyu aye denok 925 sarang mimi wawas gede sarang mama najwa sing duwe warung baro bapak je adia sing aja si dewe kang cepot kang rokane. Tapi percaya Kang Mas, apa maning hubungannya dirine Sawitri karo sampean iki wis lawas? Kayane emong dirine Sawitri iki pisah karo sampean. Senajan wong tua ngalang-alangi, soya tak terjang Kang Mas demi pengen kelakon karo dirine sampean. Singarane perasaan ora beda pira Rayi. Si kakang uga pada bae pengen selawase urip bebarengan kelawan Sawitri. Tapi priwen kaya dene Bapak Juragan Danu ya kaya abot nyetujui ning hubungannya kita wong loro. Ditambah maning kakang ki ana rasa ora enak ning Bapak Juragan Danu lantaran minggu wingi
Bapak Juragan Danu ki nemoni si Kakang. Kongkon melu ning kapale Bapak Juragan Danu. Tapi tek tolak ning si Kakang Rayi. Sebab priwen bae si Kakang ya wis duwe juragan dhewe. Wis duwe juragan Roop sing banget eman karo si Kakang. Godong ngurap sing apange kawing gagas maning pikiran. Kang Rohman, Kang Cekot sing duwe jembar jaya sareng sing duwe bunga indekti. Sareng Mama Najwa sing duwe warung balong. Bapak jadi saking Majasi. Nok Anifa ada di Firmansa. Calon tuan sawit rimohon yang dirinya sampean. Senajana wong Tuhan yang sawitri orangnya tujui kelawan dirinya sampean. Dadi akan semangat anggone sampean berjuang demi cintanya sawitri Kang Mas. Rayi, si Kakang bakal nuruti apa sing dadi jalukane Rayi sawitri. Si Kakang bakal tetep mertahanakan hubungan yang kita wong loro. Ananging kelawan salah sawijining catatan, ya Rayi Sawitri kudu bisa bela mengko si Kakang. Semisal si Kakang ditakoni ning Bapak Juragan Danu, ya kaya dene Rayi Sawitri uga kudu bisa bantu jawab. Kula bakal bantu, kula bakal belane sampean. Sing penting sampeane duweni semangat Kang Mas. Temenan ya Rayi. Temenan. Hubungan yang kita wong loro bakal terus berlanjut. Kula yakin karo sampean. Senajan ake wong anggap remeh, mengko bakal dadi wirang. Karena anane hubungan kula wong loro pada demene Kang Mas. Ya Rayi, memang sing penting hubungan kajare suka terima. Ya, mulane senajan benak pahit getir sing kaya apa bakal tetep tak lakoni. Dadi akan semangat urip karo dene sampean Kang Mas. Kanggo besok, kanggo dirine kula karo sampean, sumpingaken Kang Mas. Kula yakin karo sampean, aku sing anggap yen beli duwe masa depan. Semangat wong lanang. Matur kesuwun Rayi atas semangat. Aja jene kate Kang Mas, senajan wong tua ngalang-alang. Sangat dipercaya bahwa saya di Indonesia demen sayang lawan dunia sampai. Kang Gonok Nita, Bunda Rajit Singgah Sumpitu. Kang Gonok Adik di Firman. Aja nyerah benang omongan, bukti akan semangat ning badan. Kanggo ada di Firman Sun Nok di kanggo maen milik kakan duduk karena mas nanging kakan lanang sing berkelas bukti akan omongan wong tua melu bangga yen takkan bisa gawe bahagia sindo aja dengan diri Bapak Tunggos Kalimantan. Oh yang punya keeman diri satu, yang punya keeman diri satu ada di Firmansyah. Ada di Firmansyah. Kamu sapa A
mantra mandiri, mantra mandiri, berkah mandiri, singgah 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 berkah mandiri. Mama pedomim ya, oh ye. Kula selalu mengiringan dampingi sampean najan beli karo tenaga dibantu karo doa sing duwe putra mandiri berkah mandiri sing duwe berkah mandiri sing duwe berkah mandiri Bapak Dombos Kalimantan sing duwe berkah mandiri mo sudah berkaman diri, sudah berkaman diri. Kula beli nuntut bahagia, nanging bareng usaha, bareng nikmati prosesnya, sampai tekan ning suksesnya. Semangat wong lanang, sampai singan kepremi. Di newira sehingga berkaman diri sehingga berkaman diri milih aang duduk karena melas nanging aang lanang sing duwe berkaman diri sing duwe berkaman diri buktiaken omongane kung salah bangga yen kakak bisa gak kue bahagia kamu siapa mama sing gue berkah mandiri disambung sing gue berkah mandiri sing gue berkah mandiri sing gue berkah mandiri Bapak Tunggos Kalimantan Mama Penuh Mimia Oyek Nok Aan ada di Firmansyah Mimi Yogo, Mimi Rona kang bakal tarikan Nok Aan, Nok Aan Nok Nita sing dari pengantin Bos segera banyu, Mama Tito, Mama Tito Mimi Rona, Mama bakal anok tarikan Bos berkaman diri Bos berkaman diri Tim Kreatif Media Dalan-dalan partai kong Bos berkah mandiri Kula selalu mengiringan dampingi sampean nirmaja yang paling sayang nirmaja ayaman nirmaja haya bos berkah mandiri di sapu mandi bos berkah mandiri bos berkah mandiri bos berkah mandiri Jembar Jaya Bapak Numbos Kalimantan Jembar Jaya Jembar Jaya Kula beli nuntut bahagia nanging bareng usaha bareng nikmati prosesnya sampai tekan ning sukses semangat wong lanang sampai singan Kepreme dadi newira bos berkah mandiri mimi kakang duduk karena melas nanging kakang lanang sing berkelas bukti akan omongane wong Buktiaken wong tua melu bangga yen kakang bisa gawe bahagia
matur kesuwun. Yang kok gampang teskin ya mas, tenang Kang Mas. Ya Rayi. Oleh semangat sing dirine sun, tentune sampean ngrasakaken apa sampean kiwi siap ngadepi segala halangan kelawan rintangane, jalin hubungan kelawan dirine sawitri Kang Mas. Siap ora siap si Kakang kudu tetap siap. Apapun sing dadi resikone demi kebahagiaan yang kita wong loro, ya bakal tetap tak lakoni maring si Kakang Rayi. Janji ya sampeane. Lamun ketemu kelawan Rama Juragan Danu, sampeane kudu ngadep mangko tak belani. Temenan ya Rayi kone dibelani. Engko aja sampe wong e teka Rayi mang ngomong iya. Lah ka Bapak Juragan Danu emang dibelani, giliran ana wong e ya meneng bae masa bodoh kone ne. Bapak. Pan, bener apa sing di omongaken ing wasarkum? Iya. Jadi itu sekedar kabar. Iya. Kabar sing dianggap kabar kegawaning angin. Bener. Tapi bener nyata. Nyata, iya. Ye, anaknya Kang Juragan Danu, si Witri, Sawitri, jare wasarkum lagi parek karo bidake Kakang Juragan Roop sing dadap. Benar. Sedeli. Sadeli. Oh, sadeli kun. Ya ngien ki sadeli ya bocah. Aduh, ya panas saja ya. Ya panas gayungan lagi. Ya artinya apa lasnya? Sing esuk Kang. Ya beli golongan kun bae. Ya iya. Ora bidak kebakan ing tengah laut. Waduh, oh, panas tinggi. Sampai kadang-kadang orang kelamben. Benar. Sampai awak pedeleng kaya golongannya tengu. Oh, pedeleng masak? Ireng blek-udrek gara-gara kenang panas sesereng nge. Yongan lagi ngulati dalane pangan. Dalane pangan. Ya date. Duh, Sawitri. Gula dalem, Pak. Anune mah, bapake beli penging, beli menggah. Ya, sira waktu kian parek. Karo sedeligi, ora. Sebab sing diarani wong tuaiku pan jareka. Iya. Ya wingin ane kita kan deleng acara ruatan. Bener iya. Jareki iya. Dalang wayang. Iya Juragan. Bakal singaran jodohiku Krama Gopita. Gopita. Jarek dalang wayang. Krama. Krama jodoh Gopita. Gopita pati. Jadi jodoh pati kita itu ketentuannya kita manusia sing adek ning gelaring jagat panca tengah. Iya. Tapi sing aran jodoh pati ketentuannya dat sing gue urip. Bener. Oh ya sangkan purwaning dumati. Bener. Ya Gusti Allah sawiji. Jadi bapak kibling larang. Arep karo pejabat. Arep karo rakyat. Arep karo wong beli duwe. Oh cuman sing penting ngari wong tua mah keterbukaan aja mah ne umpet-umpetan nok Sawitri konon. Oh. Sawitri ne wedi ning bapak. Ya aja wedi kune priwen bapaknya dianggep apa. Apa dumesira wis dijodohakan ning bapak karo bocah beselut junti kedokan beli. Oh. Ari bapak bebakas sirane demene karo sedeli. Ya orang larang, orang menggah. Oh, kayak apa wong tua kayak konon? Benar. Ya iya. Bener bapaknya Oli. Oh. Sirane demen karo sadeli. Duh, demen banget, Pak. Aja maning karo sadeli. Karo bos berkah mandiri ga wis sukses. Konon. Oke, kian lamun senoke. Ya duwe rasa demen karo sadeli. Kini mengko bapak ki pengen ngomong karo sadeli. Iya. Senoke engko mana dingin ngaso karena jagate ki panas. Panas iya. Jagate ki ya srengengene wis pajek kaya kene. Iya. Wis campur karo keringet. Aduh. Jadi senoke mana ngaso dingin. Mengko bapak ne pengen ngomong karo sadeli. Nggih, Pak. Mas. Ya Raja. Aja wedi. Yanter. Bapak Juragan Danu kiwi setuju, pengen ngomong karena sampean. Ah ya dadi syukur ya Raji. Kok kulane kok ngenteni di sana? Yes. Kang Mas sing hati-hati ya. Yes. Kok dikisi paman? Kok arep ditemuaken karo bos berkah mandiri? Emang enggak apa, Man? Loh,
maning-maning berkah mandiri kaya-kaya mewis musel gitu. Waduh bagian mangewuan bayang abang mangewu mangewu oh, mangewu elingin. Ya ketelak nih bos berkah mandiri tos dingin tos oh jadi kalau golongannya kita mesin beli anu kedua ke mengkenen bos oh, berkah mandiri tangan kiwe oh kiwe oh kiwe. Gantian juragan ya iya waduh oh. Waduh pedes pisan jadi ngosok trik-trik gak ngosok hei, kini mengenen gini pak priwen juragan kita kan pernah ngomong iya, iya katon beli buntelan sing digawani sedeliko waduh, ya katon kini barangkin kini sing jadi masalah kaya nih maya juragan bisa nih jadi rebutan lamun ibarat kita dalang makin nih iya, iya, iya dalang sing dianggap dalang pilihan ketua kini pengen dalang kuen iya, iya, iya ketua kini pengen panjak kuen pengen panjak ya panjak dalang panjak ini iya, iya golongan para bidak lah sing mampu bisa ngangkat derajate sing dadi juragane ya pada wani ngeboni oh, gede waduh iya oh tapi kini kok tek rayu sedelik aja menggawe ningkakan juragan Raup kaya konon ya bos dadap supaya menggawe karo juragan Limbang oh kaya konon karo juragan Danu kaya pengendang hasil nang kula pak senangnya demen karo anaknya bapak juragan Danu ya kulaku temenan demen pak demen karo Sawitri demennya bleg-blegan karo Sawitri ku, pak mungkin bapak juragan harus ngomong hari senang iku menggawe selama kian ki dadi bidak menggawe karo siapa senangnya menggawe ne ya karo kaki juragan Raup juragan Raup sing dadak sing dadak oh nah kian mengkenen rehning senang ki bakal dadi calon mantune bapak juragan Danu jadi kita wis waktune priwen lamun dipegot menggawene karo juragan Raup sing dadap menggawene karo ya bapak juragan, juragan Danu konon kono nang cepet silakan harap kawin karo anake bapak juragan ke si Sawitri ke oh jadi senange ku priwe gelem beli lamun kien mutusaken utawa nugelaken hubungan kelawan juragan Raup sing ananing dadap oh konon kuno nang jadi kula menggawene kokon ngalih sing moneneng bapak juragan Raup nah ngalih ning mertua bapak juragan Danu calon calon oh. Durung jadi bakal calon jadi oh, masih calon bae calon ya, oh. Iya durung kawin ya calon oh priwen kuno nang aduh ya punten kun mah bapak juragan ya jang ya dudu bae kula ki nolak penawarane bapak juragan Danu ya mumbene sing arane wong mola ngalih sekonyong-konyong tanpa anane masalah kan mongko ora enak sira mah pikiran masalah utang waduh sebab umumnya kayak konon beli dalang beli panjat digoreng separo digodok separo oh iya ngaku nani ketua kian utangnya semene semene bareng anu ngomong semene semene aja khawatir tak luihi sira ki njaluk ke utangnya pindah sira ki karo bapak juragan Danu ki tak sarutangi bab masalah utang piutang karo juragan Raup sing dadap siraku ari masalah utang alhamdulillah bapak juragan Danu kula ki ya langka saut pautane kelawan bapak juragan Raup ora duwe utang malah kula ku sing bener temen nah. Waduh ya kabaran bahasa mukunun mah ya artinya langka kaitan nah ora ke masalah wis lamun ya kaya konon nang sedeli kinki bapak ya arep takon sebab geger bisane juragan Raup dunya nelelantakan kapal beli hitungan sawi sesedeli kinki dadi bidake juragan Raup jeh jare sadeli ki deduean oh iya iya barang sing beli pernah aduh ning tangane sadeli hari ku mah barang mampu barang apa ya, kita gak beli warung ya iya beli warung mah nah kin bapak takon kin ki priwe lamun barang sing ana ning senang ke ning sedelike iya iya kanggo bapak juragan Danu hitung-hitung kanggo mas kawin sira demen kelawan Sawitri anake bapak juragan Danu sing dadi syarat barang sing digembol-gembol ning sira oh wis bakasane ya estu demen akake ya terbarang itu kanggo mas kawin mas kawin kokonon dadi ora badan-badan kula oli ngawin Sawitri ya bapak juragan Danu njaluke mas kawine barang iki lho sira kumbuh barang apa tentu bakal
digawa jebakan yang tengah lautan kali gane baik. Ya iya. Singarani waki kaya udak pada ngudak ini kapal juragan raup gara-gara barang sing digawa nih sedelik. Jadi bapak ya pengen merugin ya, barang pengen apa? Pengen meru barang apa? Kono. Jadi sing sebenarnya mah barang yen ki, yang sereh nih wong tuane kula mau nih ora duwe apa-apa. Ya, ya. Pada bewong melarat keciprat, pada bae nelayane, pada bae molah nih tengah yang samudra. Ya, ya. Mung duwe barang yen siji-siji nih kuno. Ya. Barang apa kuno nang? Setelah bapak ninggal, ya. Otomatis barang kin kan diwaris nih kula. Ya, sira sing dadi anake. Sebab kula sing dadi anake. Iya bener. Jare mah sedurunge bapak ninggalku barang pian ki isine lanceng putih karo getah kilayu, Pak. Lanceng putih. Karo lanceng getah putih karo getah kilayu. Getah kilayu. Singaran lanceng ku anu kuno, menyan kuno. Oh. Menyan sing warnane putih. Putih. Ya mungkin menyan sing ana sing golongan jajira sing Arab bae. Ayane mayak. Ayane mayak singaran lanceng putih. Ya wis nang. Ayane uyak-uyak ngutak. Ya, mainan ngutak-ngutak. Iya. Kapale juragan roop je jare bidak ke si sedelik kin kedue lanceng putih kelawan getah kilayu. Getah kilayu. Ya wis bakal kaya konon pedekake lanceng putih ya karo getah kilayu. Itu itu mas kawin. Itu jare senenge demen karo sawitri anake bapak juragan Danu ku. Lah mung bae ya punten kuno bapak juragan Danu. Ya dudu bae kula ki emong ngulungaken apa sing dadi warisane wong tua. Ya mung bene ya mungkin bapak juragan Danu uga ngerti singarane titip omongane wong wis langka ku yen be mengko dilangkai bakale milalati. Kuatir sirakia. Kuatir kaya konon mengko yen be kula ngulungaken yen ki barang kini bapak juragan Danu ya berarti kula kan ngelangkai omongane wong tua sing wis langka. Demen beli sirane karo sawitri. Ya demen. Bahkan demen serahkan barange. Oh. Lamun sira demen karo sawitri anake bapak juragan Danu lanceng putih karo getah kilayu sing bakal dadi salah swijining tuntunan derajat sapa wong khususnya kaum nelayan sing duweni iki bakal duwe salah swijining kewibawaan duwe komara yen duwe lanceng putih kelawan getah kilayu penekaken barang sedelik cang rayon gapa atur gapri kanggo wong sapa-sapa ya, kanggo wong mertua calon mertua seumpama calon mertua sampean ya juragan Danu asil. Ya pada kau gauli bagian melu kecipretan. Ya ya melu kuli uli kebagian. Bener kunang, priwe jang. Wis nakaken bae wis nakaken. Ya wis bapak juragan Danu. Nah, kula ki ya bakal tekene kena lanceng putih karo getah kilayu ki. Oh, mung bene yang kok suwise kula ijab kabul karo sawitri. Sawise kawin. Ya iya. Ya kesuwen nak. Oh, ya terlambat. Matur kok sawitri ki kanggo sira. Sekian ya kanggo sira dan dikin mau sepeda kakan bayar barangnya kok ayo pengen geleng bapaknya barangnya ya beli bisa kok lupa ya ya kan bisa bisa beli sepeda kakan barangnya punten pas sepisan maning orang bisa mengkobayin bapak memang bener-bener pengen ya bakal wis ijab kabul yang singarane gak mas kawin ora pak sirake wetir kenang siku kesiku sebab amanate bapaknya sirai ki anggapannya lamun nyerahkan lanceng putih karo getah kilayu iki tentune sirai ki beli duwe modal sing dream maksud kepercayaan modal pan dicandak bocak cacak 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 sing ruwet-ruwet ku angel ya atur tinggal nyerahkan selamat gawanan iku anu ini buntelan ini kucari jangan menek rebut pak untung angkut cara mengkirim pak esirakin ya iya ditung sedela maning ning pesisir dadap bakal geger ane batang ngambang batangnya bocah limbangan iwal si sedelik sing bakal tegorok sawi selanceng putih lawan getah kilayu wis ana ning tangane juragan Danu. Ayo pan siap juragan corok hitungan sampai ping telu hitungan dimulai siji loro telu riok wis wadah waduh aduh bos berkaman diri bos berkaman diri aduh bos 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 berkaman diri
undang siapa? Bos Berkamandiri. Bos Berkamandiri mah wong eloman. Oh, ini kayak majikan ira jahat. Keduman kebagian. Mangewuan. Waduh. Ya berarti goceng. Kita sing bluke maya nambah. Wis. Si nomor dua Kang Juragan. Ya iya Kang Juragan. Sejen maning ngurusan engko bakal mundun. Kang Juragan Mandiri. Oh, tenang, tenang. Aduh. Tak delengaken tak perhatiaken sing kadoan. Sampean beserta para bidake rupanya kedelenge kayak sibuk dewek, Mbak. Oh iya. Lagi pada apa sampean? Bareng wis dunyane lelantakan wis sejen bae sedulur. Iya iya pasti. Hari wong iku ya duwe wibawa ki karena beli perkara nanggon bae. Iya. Dunya gak kana dadi pengaruh. Waduh bener bener. Bareng kian dadi juragan gede-gedean ning dadap. Iya. Eh kudelengan. Ya kita mah kalah ini golongan ya, bidake. Lah kapapane. Ya lah kapapane. Oke, tuli kayane ku semangat tapi. Lah iya ku delengan. Raine pada waduh cengar-cengar. Iya. Hari menurut pendapat kula mah beli kula sing beda sifateku. Priwes sih. Tapi sing beda sifateku sampean. Bisa nek dia wong ketunggon dunya karo wong sing beli ketunggon harta benda ku beda sifate. Iya iya. Sebab sampean mesti weru dunyaku sifate rong perkara. Iya iya iya. Pertama nipu, sing nomor loro kotor. Ah, hari nipu karo kotor ku priwe kuno Kang Juragan. Ya nipu memperdaya. Oh, lagi melarat akur karo batur. Ake-ake he. Kadang-kadang lagi melarat karo sedulur ke akur. Mm-mm. Bareng wisugi sedulur dolan ketanggapane sejen. Ya. Lagi mau ma, lagi masih pada bayi melarat ema. Sedulur batur dolan ke dianggap silaturahim. Iya. Bareng wisugi mana batur sedulur dolanku dianggapnya arep njaluk utang. Jatuh tutup lawange. Iya. Cara salamannya gak beda. Ya, salamannya wong sugi karo wong melarat tuh. Beda iya kan. Iya. Baka wong melarat mas salamanku bungkuk-bungkuk kawane. Ya, lemes. Kayak wong berkiang. Iya. Baka wong sugi mas salamanku ya kenceng tegas. Iya. Tegak. Iya menunjukkan status sosial bahwa ya. Sapa sing disalami lan sapa sing nyalami. Oh, konon konon. Diarani wong duwe dunya ku kotor. Ya, cangkrine. Kula nega bakal wong duwe harta benda iku sing akeh ngetokaken zakat atawa sodako. Ah, ya sering brak-bruk, sering ngupai pewewe ku nek jare sapa Kang Ro Ube, kita mah sering ngwewei ngupai karo wong tukang. Iya kita gangrungu. Lah. Sampean iku wong eloman. Loman. Ana pembangunan masjid. Hmm. Sampean nyumbang. Nyumbang. Tapi ora diarani. Ora. Bisa nukula weru nang apa ono? Nang apa? Sampean kan ana masjid ning dadap dibangun. Dibangun. Ning kono panitia mbutuhaken dana kanggo iya. Pembangunan masjid. Iya. Sampean nyumbang, ning kono kan diwara-warakaken wong. Iya. Singkian je, semene ibu, matur kesuwun. Hari tujuannya panitia mah ngupai weru karo wong liane supaya fastabiqul khairah. Ya. Artinya berlomba-lomba ning sejroning kebagusan supaya masjid gelis jadi. Sampean tekamono kan nyumbang memang beneran sampean ora arani. Katon ora sampean. Iya, arane sampean ora diomongaken. Ya. Ki je sing hamba Allah. Iya. Mung blesake sampean ku balik kan ketemu kula ning jembatan ka? Iya, bener. Iya, iya. Ya. Sampean kan takon kula ka? Heeh. Up, jare up sira wis nyumbang masjid durung jane pembangunan ku. Iya, jare kita durung sun. Heeh. Ari sira sih, ari mau ka je hamba Allah ka je kita. Iya ora kan ngomong kono. Ya bener, bener. Ya pada bayaran gak bakal ngomong kono. Mau wong wara-wara wong pamer. Oh. Sekalipun ora diarani wong sejen dipai weru yen hamba Allah ku sampean. Ya. Mengkonon soten lamun niya kita ne beli eman bakal eman matoli pengen oli alam aja kudu mengkonon aku kudu beruh iya padane ka hamba Allah semene juta supaya iya. Katon keteleng siapa cekun hamba Allah ya kan aja juragan limbangan oh. Mengkonon wong nyumbang iku sing bagus ya tangan tengen ngupai sumbangan tangan kiwe kira-kira ora weruh oh mau ka artinya kamu iya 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 tadi dia bakal wis hamba Allah ya wis aja diwarak-warakaken wong aja dijajar-jajarakan iya aduh ari sampean niku aduh mengkene gini Kang kula ki arep sesadu karo juragan ya Kakang Juragan Ro'ub konon ka iya. Sebab ya mungkin Kakang Juragan Ro'ub dewek weruh sapa mau ka
Sadili. Ya termasuk ya kaki tangane Kang Juragan Roob anak bidake Kang Juragan. Iya. Cuman mengkenen Kang. Apa? Bocah kan lagi demen anaknya kula. Oh. Si Sawitri. Iya orang masalah risirane setuju. Iya setuju. Ya wis sun sirake kawin. Karo Sawitri. Cuman iya. Bapak Danuk sing jaluk syarat. Sing tek jaluk iwal barang sing digujengi ning si Sadili. Pun ku syarat ku berarti mancingnya mahar. Mahar, mas kawin. Mas kawin. Iya bener. Iya ya ora apa-apa, wong suka terima mah. Oh. Wis kewajiban bakal kawinan ya wong lanang pasti ngupai mahar mas atau mas kawin. Cuma nolak kan? Nolak. Si Sadili kibli kelem aja jepak, kima barang wasiat. Mm-mm. Barang sing dianggap barang aji-aji. Iya. Artinya sing ora penging lan ora bisa dirungaken karo tangane wong sejen. Warisan maksudnya kono. Yo amanat si wong tua. Amanat wong tua. Aja dinakakan siapa bae. Terpaksa ning kula. Iya, iya. Sekitek rebut barang. Dadi kin makan sampean aja melu campur tangan ning urusane kula. Urusane kula karo calon mantu. Yeah. Ya ku si Sadili. Matur kayak gini. Anane Kakang Roob ya termasuk wong dadap-dadape siapa. Wong limbangan ya wong limbangane siapa? Jadi sampean ki niate arep ngawinaken anak arep nikahaken anak. Nikahaken anak. Iya. Kula arep takon karo sampean. Takon priwe? Apa bedanya kawin karo nikah? Oh. Apa kon ki? Jare kita mah padha kon. Kawin karo nikah. Kawin karo nikah. Iya. Iya. Ya ora beda seusap ae jare kula makam. Iya beda. Beda-beda priwene. Oh. Nikah ya kawin ya nikah. Ya nikah. Ya padar jare kula mah. Sampeane maning. Pun mah jare sampean. Ah, ari jare perkara. Lah jare kita mah beda kawin karo nikah. Priwen bedane, Sang? Contohe sampean nunggang kendaraan. Ya. Nunggang sepur karo nunggang mobil. Ya. Ku beda Pak Jarko. Ya beda sepur karo mobil. Bahkan nunggang sepur tuku tiket dingin. Ya. Daun nunggang. Bahkan nunggang mobil nunggang dingin. Daun bayar. Iya benar. Ya pada kawin karo nikah ga. Ah. Bahkan nikah mah ya tentunya kudu ana surat-suratnya dingin. Duit dingin. Ijab kabul dingin karo wong tuane. Ya. Nah nembe sawise ijab kabul dut terima kula sah jadi suami istri nembe nunggang. Nah. Baka wong kawin priwe, kan? Nunggang dingin toli regane piris pragat nunggang terus bayar. Ya kita kono kan. Baka mengkonon maya selingga. Biasa orang kan apaan? Ya selingga. Artinya ya. Nunggang dingin toli bayar. Oh biasa. Ini sampai mengacau nih sesuai. Iya. Bukan beli brono kita makin sampai ke kamar. Ya beli ngacau beli apa sampean kan jari arep nikah kenanak. Mas kawine atau mahare. Agemane si Sadili. Sadili. Yaiku klanceng putih. Klanceng putih. Karo getakilayu. Getakilayu. Hari wong maharku nikah dingin terus dinakakan mahare apa mahar dingin terus nikah engko. Anu deh. Iya. Ya. Mahar dingin kan? Jare siapa sampai ini mahar dingin? Ah, jare siapa priwene? Hukumnya wong kawin, hukum wong nikah, jare sampai anak pira? Anak lima. Coba disebutakan. Siji, pengantin lanang. Iya. Pengantin wadon. Terus. Saksi. Terus. Wali. Terus. Ijab kabul. Pengantin lanang, pengantin wadon, saksi wali, ijab kabul, terus mahar. Mahar, mas kawin. Nah, kalau kan bakal terjadi ijab kabul, dahulu ngupai mahar. Mahar. Ijab kabul durung. Ya durung. Anak wali ini talaka. Durung. Kenapa harus dijaluk mahar ya? Waduh. Yang kok dingin, hari wong mab. Anu jaga-jaga, Kang Roob, bokat toko mahar, hidup ngupai, sang priwe, rugi merugi anak kita dewe. Ah. Sampeane ya mulane gak dinikahaken aja dikawinaken. Ya. Rugine leban di sampeane. Duh, sampean mau beli duwe masalah sing di rasakaken ing kula iki. Kang kula ki mbaca keberadaane Kang Juragan Roob. Iya. Mekaya sampe tetaunan. Durung pernah waktu kin dianggap mentereng, artine dianggap wong kang paling onjo ning dadap. Bareng duwe ro si anu Sedeli. Yeah. Dua barang kian, yeah. Lanceng putih karo getak kilayu adak-adak sampean ke kaya dianggap wong pada ngomong makan aja Roob mengimu tuyul jaman. Yeah. Oh. Roob majek anak, yeah. Beli sebayane. Oh bener. Mancing golongan mancing-mancingan anu, mengkiwe. Dati kun ku berita kaya konon ku nyupang gerunggang kuwis. Dati berita sih bener santer kunu Kang Roob. Jadi
isun ki bisane setitik taraf ekonomi meningkat. Ya. Praune saban tahun nambah. Kekayaane ya nambah. Oke. Jare bejane wong nyupang sampean. Ya bener ora salah. Oh, jare gaya oh, ngaku. Ngaku suwe-suwe mah. Palingan kita kalah saingan. Ya iya. Tahun nokoni bae kapal nyupang nang roke. Jadi mengkonon sampai wong urip bakal pengen analuye wong ya. Urip bakal pengen ketunggon banda kaya ya kudu nyupang iya iya bener sampai ku nyupang baru artinya nyupang apa nyupangku? Nyuda pangan pri iya contohnya ya. Kita sing seminggu ki mangan ki berarti pitung dina ya, ya, ya. Senin sampai tekan ketemu ning dina minggu berarti seminggu. Sebenarnya mangan ping pitu disuda pangane nyupang nyuda pangan Senin karo Kamis puasa insya Allah dana sing kanggo mangan Senin karo Kamis dikumpuli ya insya Allah sugi artinya kudu gemih ya iya aja sampe kaken barang sing metu aja sampe pemborosan sebab sing diarani boros iku mubazir ya. Jare agama sing diarani mubazir innal mubaziru ikwanu kana sayatin sing boros-boros sing mubazir iku pada karo perbuatane setan ya beli mengkonon Kang Rob jare sawise Kang Rob ngingu si segeli duwe barang kian lanceng putih karo getak ilayu dadi kena wis waktune Kang sampean beli bakal menghaki sedeli bakal tek aku dadi bidake kula karena barang sing dadi gujengan yang sedeli lanceng putih karo getak ilayu ana ning tangane kula kini Kang sampean percaya ning barang kula ya percaya iwak be pada meluan singaran kekuatan kinki kaya duwe gendam dadi iwak kaya ana rajane lamun ana getak ilayu karo lanceng putih Kang dadi benda kuwi dianggap benda sing sakral ya benda sing suci iya Kang benda sing mengandung aroma bener sarofu jaman iya sing duweni keistimewaane iya Kang keistimewaane siapa sing geceki barang berupa getah kilayu ya. Kelawan lanceng putih ini saya usahane bakal enak khususnya kanggo ning lautan nelayan kaum khususnya konon Kang barangnya sampean agamanya apa? Islam Kang ya sampean sing ngimam ya orang kan kula sing sholat sudah di makmum Islam yakin jen iya karena budua iya karena stain yakin kepadamu ya Allah isun nyembah benar kepadamu ya Allah isun jaluk pertolongan iya baka percaya sejene Gusti Allah jaluk ning sejene Gusti Allah termasuk sampean yakin bahwa kian sing bisa ngundang rezeki musyrik sampean ku salamani mbak musyrik ya percaya karo barang mengkanen musyrik yongan buktinya kaya konon barang anu kini Kang bakal dipeletakan ning kapal ning perahu peret singaran getak ilayu karo lanceng putih yeah. Iwak nih beli siji loro iwak waduh jare bahasa wayang makanya sela blekiti hari sela itu waktu blekiti ku semut itu kaya semut golong utak kapal sing dipeleti karo lanceng putih karo getak ilayu bukan tadi kaya sela blekiti yang sela aran yang waktu blekiti aran yang semut budal sing waktu golong utak kapal kisih dipeleti karo lanceng putih bukan golong sote itu tunggu bek kapal Tuan golong-golong sote arep mendek ning tanggul. Ah, sampean maning suwe-suwe kaya konon bae ku. Nyangitaken sesuai ning sira. Nyangitaken priwe sih? Aku mah agamane Islam. Munggah kaji arep ping telu kiyen sira ku. Tuman kula mamong dibluk kaji ku. Bagian wis ping telu go dadi kaji kula mah wis enak juragan bae. Kula ki pengen menghakim barang sing dadi miliki sadeli kan. Dadi sampean pengen miliki hake sadili ya konon lanceng putih kelawan getah kilayu iya benar ya lo sari pengen mah ya wis kula ana catatan catatannya priwe Kang kuenku benda kuenku mengandung filosofis ana makna sing tersirat ning sejerone getah kilayu kelawan lanceng putih mana kumpul para aduh kumpul penasaran ayo tepung gelap penasaran Kang hitung dongengan khususin dongengaken karo golongan kaum kita bangsa nelayan kunku sing diarani filosofi sing diarani gambaran lanceng putih karo getah kilayu kanggo memangkatan yen mengko kita ning tengah laut oleh hasil kang gede priwen kunu Kang ning tedase kulam takon karo Kang Juragan Rokup
Pengen baru? Pengen. Hari wong dongengku ya ora sekadar ngomong. Iya. Ilmu iku lebih berharga daripada harta benda. Bener. Baka sampean pengen baru arti lan makna sing tersirat ning sejerone getah kilayu. Iya. Kelawan lanceng putih. Lanceng putih. Ana mahare. Syaratnya? Iya, ana mas kawinnya. Mas kawinnya apa, Kang? Bayar. Aduh, iya Kang Roop, semono wis sugi ya masih pengen bayar. Kang bayar. Ya aja kaya konon enggak, Kang. Lecek Mang Ewu. Ah, wis gak eman. Matur Mang Ewu kok lagi pai. Oleh sing Gus anu ora. Berkaman diri ora. Diri arep diwek-wekake ning wong, Cang pengen weruh sampean ku priwe maksude ku, Kang? Pengen weruh. Pengen, Cang. Ora gablek duit pengen weruh. Ya, ya sekedar hari kula mah biasa karo sampean ku. Aja sok anu gak, Kang. Angel temen sampean ku karo dulur pengen baru pengen ya wis ora apa-apa ari mana-mana make nadran mana-mana bak mbedaraken kunci rong perkara ya, ketua panitia nek langsung teka kuno ya upai amplop ah kuno ya isine panas sing ketan ana sing atusan kin mabung dewek yo ya iya kun mari mana-mana ya, kin mabung dewek ah bener ya ku mah dipai-pai bro ora ya. Yang jalu ah iya sang priwen kuno Kang Roop pengen baru pengen getah kilayu yen getah berarti wis ngarani sifate getah berarti lengket. Lengket bener. Cepel. Iya. Baka kilayu asal kata kelayu, ari kelayu jare sampean apa? Waduh ya kajut lana ka kelingan. Iya. Oh, kaya anu ka wong sing ditinggal kenang anak rabine kenang demenane konon ka. Dalam hal dien ketinggalin anak rabi. Iya, iya. Nah, kita wong usaha dadi nelayan kira-kira ajan duweni sifat artinya lengket. Lengket ku berarti seneng, parek bener. Akrab. Karo sifat kelayu garep mangkat berlayar kelingan anak kelingan rabi ning omah akhire beli mangkat. Oh iya. Wong sing darane getah kilayu aja sok kelayu demi membela anak istri tekadnya jiwa kelawan raga sekalipun kambang kampul ing setengahing lautan wewulana. Kun ku filosofine kun wong filosofine getah kilayu. Ari lanceng putih kan. Lanceng putih. Bakal lanceng putih ku kira-kira mula hasing kenceng hatinya kudu sing suci kudu sing bersih. Aduh bareng kula iri bae batur juragan kapale tuku maninggal taun. Waduh iya iri ya panas batur juragan gawe umah rasane ya dengkek ning pikirane bareng kula mah kaya konon bae kudu Kang Roop. Iya sebab kuwonku tersirat ning sejerone hadise Kanjeng Nabi. Ya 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 Kang. Imali dunya kakak anak taisu abadan ya. Wa mali akhiratika kakak anak tau mautu godan. Kejarlah duniamu seolah sampean urip selawase lan ibadahlah sampean seolah-olah sukiki bakal. Oh kaya konon kuwon tembung sing kelanceng putih. Kang kula beli perlu ning penjabaran lanceng putih kelawan getah kilayu utamane penekaken si sedelik sebab kula kesumpah lamun masih anak adek-adeke sedelik kebahagiaan kula tetap terganggu tepat ini sendiri karo cara pribadi sesuai karo cekade kula dan pilihan kula hari sedelik apa nih isu ya termasuk bidak kesampean anak gue sampean termasuknya kudu ngelindungi ya dilindungi kudu ngayongi tanggung jawabnya dalam hal kin kun tanggung jawabnya isun bener selaku juragan ya kan lamun anak bidake anak sing meruasa anak sing gawe celaka apa isun kudu meneng bay rungu sedulur kabe rungu ya rupanya mah blen nak ya, yuman ya. Sadeli anak gue bela kudu bela artinya mengkonon sampeannya kan ya tentunya tek bela kan lamun kakang Roop arep bela nuli tujuannya bakal mengkhianati apa sih dari sumpah kesetiaan bebaturan antara sampean karo kula waktu kin anak garis pemisah dadap kelawan limbangan bakal tugel bulet ajang aku dulur kelawan kula juragan danuk ning waktu ajang libatakan dadap kelawan limbangan ya peristiwa wakian hanya pribadi ini sirak kelawan pribadi ini oh mengkonon kakak iya. Ukur kak woi tapi para bijak ditandangi lakun yang sedulur sing dadap lamun dia mempertanyakan si sedeli anak yang lanceng putih kelawan getah kilayu ayo didadang bidak sing dadap ajangan dikelayatan dongkol bumi nih ayo maju dia tepi ayo siapa sih maju hati-hati kabe bocah-bocah limbangan ayo maju op diserah
Ayo maju. One breath. Yeah. Hapus. Hit. Keparat. Bangsat. Yeah. What? Waduh. Ayo. Abe bocah-bocah para bidak limbangan maju. Di pasujin yang pelajaran ya. Abe para bidak sing dadak. Ayo. Siapa kang patut pinunjul? Hapus. Yeah. What? Yeah. Hapus. Yeah. Kepat. Yeah. Waduh. Awas. Lener punggar. Ayo. Pergiliran. Supaya mampulan bisa. Anggung pasijin yang pelajaran KB ya. Hapus, iya. What? Mampus, mati sudah. Hapus, iya. Bodoh. Orang disangka bener-bener bocah-bocah dadap tinggi tekan suakan jempol. Bisa mukul mundur KB para bidak singrimbangan ya. Awas. Buat, iya. Buat, iya. Yes, yes, wait, wadah. Bos berkaman diri maju. Bos berkaman diri. Bos berkaman diri, iya. Hebat, bocah-bocah dadak. Luar biasa ya. Hati-hati. Buat, iya. Buat, iya. Wadah. Wadah. Waduh, bos berkaman diri, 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 bos berkaman diri. Ayo maju maning kabeh bocah-bocah dadap. Maju kami bocah-bocah limbangan. Tenang, tenang. Anak bos berkaman diri. Was, yeah, up, was, yeah, up, was, yeah, wadah, was, yeah, up, was, yeah. Lajalah, hai, kami bocah-bocah limbangan berkuat. Mundur, mundur, mundur. Sarang kang donalek di kang pelan kac.
Tanjung Urip Nus Nandar Sindu Brunei Mameti Tobus Segara Banyu. Dong sing model apa? La ilaha illallah. Kita ngarep mangsa burungan. La ilaha illallah. Ada di firman calon tuan rumah. Keciri be mangsa wandia kang cepot katok mane gede. Bocah ya gawe sesek ning ati ge wong dadap bro radene metu jiyaya nang kaya singa radene metu Raden Sandiwara ya sira metu dudu Raden Sandiwara gandul Raden Organ dudu Raden Organ jare sira gandul Raden apa Raden Obrok lolong si matamu nang Raden Raden Obrok Wak nang alhamdulillah ketemu maning karo wong dadap ya Wak wis lawas ketemu maning karo wong dadap ngomong-ngomong gandul waras alhamdulillah sehat kabaran wong kene sehat kabeh Wak alhamdulillah sehat kabeh ngeteni gandul sing awit esuk ya iya terus sampe sore nih kan kenapa jerus yang di gandul kijak kapan jementune ki engko srengeng ini durung surup bapak jadia saking majasi mama najwa sing duwe warung baro eh dul nan posisi sekin dadap sejen karo bengenya delengan sekin madadap artinya usake kemajuan usake kemajuan posisi desane rapi desane rapi bersih laute ambang laut payampang ayo apa siut mapalong iya ya pinter sih rake artinya desane rapi desane rapi bersih bersih wongnya sopan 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 kabe nah bocah brak-brak be tengeli OMG loh iya apa maning sakin jare bapak kubu jare bapak kubu priwe nang anjuraken mengkenen ki Pak priwe nang ki je sing wong lanange sing lanang jagalah kebersihan kebersihan sing wadone sing wadone bloli kotoran sering meteng terus maksudnya maja buang sampah sembarangan benar aja, jagalah kebersihan ya. Buang sampah kira-kira ning tempatnya ya, iya, oh so. Aja padu geletak bening dalan bokatan ke serada tiba bener kawan sekin mengenin jari bapak panitia jari bapak panitia priwen oh siat jagate terang padang iya tekang bengi ora udan bener bocah nome ora ribut iya arep bagi-bagi hadiah jewa wah wow, arep ngupai hadiah nih binarmaja khusus kanggo dalang binarmaja hadiah ya apa jerus ya jare kita kun hadiah apa sih bapak panitia takonan nasing teliti arep bagi-bagi bakaran iwak oh bakaran iwak iya iya jadi kita aja repot-repot sih bapak panitia aja bakar aku gak kena bahas intalan konon yang jamar iwak jadi pirang-pirang bener kurus iya kanggo panjak kanggo panjak dupai ikan bakar nah ikan bakar ikan tongkol supaya apa aja Wak? Supaya mangane sosok kesewon bapak panitia kesewon bapak panitia tongkole lah kanggo wayang perang sintas gulet pada bae dupa ikan bakar dibakaraken mani ikan bandeng supaya apa aja Wak? Supaya colot mowol kesewon bapak panitia kesewon bandengnya pak lah aja kanggo gandul khusus kanggo badut bener pada bae dupai ikan bakar dibakaraken maneh ikan buntek supaya apa sih Pak supaya geris modar
sama semua sopane. Raikin malah kenak-kenak ya kono. Ayo batu sing enak-enak, waya badut iwak buntak. Oke, sekin jare bos mandiri kah? Iya. Putra mandiri. Oh iya. Ngomongnya lamun jagate terang. Terang. Tekang obengi. Bener. Apane kono gua? Kan ka ikan tongkol melencat. Ngomongnya arep bagi-bagi martabak telur, Jewa. Martabak telur? Iya. OMG lo. Pribet jerus, pribet jerus. Boral temen Jawa. Iya, boral wong dadap mah. Ijak anggo panjang. Panjang. Dupai martabak telur. Martabak telur. Telur bebek. Bebek. Sing didulite. Meme. Ambune. Wangi. Ya Allah, lama nempel ning ilat. Ngelenyer. Aduh, sedep bae. Kesuwun, Bos Mandiri. Kesuwun, Bos Putra Mandiri. Karinya agak lamun betet. Kesuwun. Lah, aja kanggo wayang perang. Kanggo wayang perang. Sing tas pada perangan. Entis, entas pada gulet. Pada bae dipai martabak telur. Martabak telur. Telur ayam. Telur ayam. Sing didulite. Meme. Ambune. Wangi. Lamun nempel di ngilat. Ngelenyer. Buat Karyanto. Iya, ya Allah. Kesuwun, Bos Mandiri. Lah, aja kanggo gandul. Kanggo gandul. Kanggo bodor. Bodor. Pada bae dipai martabak telur. Iya terus. Yakin. Terus-terus. Cuman dia ngomong aja seru-seru. Aja anteng-anteng. Bukat baturnya ke Syria. Martabak telur apa? Martabak. Martabak apa? Martabak telur. Telur apa? Telur uwong. Bener. Supaya apa sih, Pak? Supaya mambune bacin. Dimeke nyotot. Udah bakal disopani kayak kono. Sangit beraikun. Eh, wong kayaknya kisopan. Jadak makaruh sirak ikan. Sopan, soten wong dadap. Akhir-akhirnya betul sopan. Ngutap. Bangor kono martabak untuk gua. Iya. Ya sabar bae nang. Maaf semono kawan. Wong urip ning alam dunia iku kudu nglakoni sabar lan tawakal. Ya weru ning. Oh, konon aja kaya sirah, wong sabar tapi dosa. Iya. Meluan be ya ya. Iya. Kan wong butek. Iya, tak ono nasiken disiku dotek ta kok. Masak krungu ae maneman. Ya Allah. Sing ngendero. Entas sing ngendi? Entas sing ngendi? Iya. Ngandel ta butek. Ilah. Oi. Entas sing ngendi? Sira sing ngendi? Iya. Ra iso wae. Sira ki nembe meneh entas sing ngendi? Iya. Pegel temen senep. Wis ade wong butak. Ya Allah gandul. Sira ku entas sing ngendi? Apa? Nembe meneh ku entas sing ngendi? Abu sungguh demi Allah demi Rasulullah. Busung apa sih lu? Yakin. Yakin dan ngomong apa sewaktu? Bocah. Bisa kalian yang merkosa wedus. Siapa sih ngomong merkosa? Trongo. Sira nembe mene ku tasi ngende. Ai. La ilaha illallah. Dau krungu kak ayam. Dau krungu. Iya. Sing ngendi pipi kabeh tampak iki sapa pada gatel kono lho sing ngendi iya entah sing ngendi ha entah sing ngendi apa entah sing ngendi iya gandul keli udah ngomong arep tiru baca santer-santer gandul apa sih aja seru-seru masang arek rungguan bocek iku mata bayi ketemu iya gandul ya ngomongnya bisik-bisik bae gandul entah sing ngendi ha entah sing ngendi dewekan lah dewekan apa sih lu sing ana mene kurang ku dewekan gandul gandul pitakon karo tiru nembe mene ku tas sing ngendi. Ai. Ya Allah. Nembe krungu. Entas sing ngendi? Apa? Sirak asli budek temen antar. Apa ana sing gandul? Sirak nembe mene ku sing ngendi?
Enggak tiap sidak sira kono. Sirane nodokna apa? Nodokna tembelek. Iye iye. Sengit suwe-suwe aku. Gila-gila bocah. Serak duduk nang ngembang. Nang kandha karo sira bae ketek. Eh kan dulu ngomong apa sih? Jamulan ya, ini kupingnya rongo kena. Sira ki nembe meneh ku tas ngendek. Oh, rean. Iya. Ngomong enggak. Ya mau kok cobres bae. Setan raikun ku. Iya. Gila-gila. Gandul. Rean ki sing mau ki ngulati sira kini gandul. Ya Allah. Langsung gandul ke mendi. Iya. Ning karang ampel. Bener. Iya silah kuning karang ampel. Kita ndelemak bae ning karang ampel. Sobut busung. Ku sih pegulat ning Jakarta nek langka. Edan rae lah aku loro. Gandul ning karang ampel lah Jakarta. Iya. Ana apa tekan Jakarta? Ngulati sira gandul. Bar tekan Jakarta? Ning Jakarta ku sira laka wong-wong. Laka wong-wong. Anane orang semua. Soak. Mulane pegel iku kandha karo sira, Bro. Yakin. Ya ning Jakarta mamasane semua wong anane orang. Iya, orang semua. Sira ku nambah stres ya, Bro. Bener. Ay bener. Iya. Soak bocok. Nah, bar tekan Jakarta priwe? Wong Jakarta sira ngomongnya sejen. Karo wong dadap. Iya sih pengen ke sejen mau Jakarta karo wong dadap kuro. Orang di Jakarta ku, bang tiru, mau ke mata. Mau ke belek. Ajak ke mata, on. Bang tiru, mau kemana gitu. Iya. Soak kuro. Iya kadul. Bener, bang tiru mau kemana ajak ke mata. Bisa. Bang tiru, mau kemana. Nah. Itu sun mau ke selintut. Mau ke selimut. Ke situ. Iya, mau ke selimut. Ke situ. Iya, mau ke sini. Ro ke situ, ro. Ke situ. Kalau ke selintut ke sene. Pegel teman mikirin sirat nih, ro. Ke situ. Nah, ke situ. Nah, bener. Sirat bisa ngomong Jakarta. Lagi pengen makin nih, Ro. Supir taksi mumpe tabrakan dari tingklang ketabrakan. Supir taksi kayak kenen tuh. Aduh gandul. Bener-bener wong pengalaman. Iya, gandul wong pengalaman. Pengalaman. Anu, pengalaman. Pengalaman. Mater ngomong pengalaman. Iya, pengalaman. Nah, sira wong pengalaman, kayak tiga pengalaman Jakarta nang. Gandul. Aja di gandul. Gandul be gandul, wis. Wong Jakarta ku bakal ngarani reyang ku sapa? Saya. Maco. Reyang. Iya saya. Reyang. Sajo. Saya. Saya. Nah. Saya. Saya. Lamun ngarani Sugi. Kaya. Kaya. Bener. Lamun ngarani Wedus. Kambing. Lemak mumpama reyang Sugi Wedus. Saya kaya kambing kok. Kaya Wedus sih aku. Beli kaya iwak cucut. Setan raikun ku. Aji belajarin sama ngeledek lu. Gendul kaya kambing. Udah kambing. Prima siru. Gendul. Reyang kising karena menek soten gini gandul. Jare dewa pengen hiburan sirak, pengen ketembangan, pengen menghormati masyarakat laut, masyarakat dadap, wedan, masyarakat dadap, sing kekubeng genang laut, iya, iya beli, oh, masyarakat dadap tuh kekubeng genang laut, bocok membuka ngomong, gidul yuk, tangga menghormati masyarakat dadap, iya, kira-kira ceria, pada kita hiburan, malam dong ngakakan karo masyarakat dadap, terutama para nelayan, iya, coba rombongan tekong-tekong kabeh, gede cilik tua nom, dong gak kena ya dul ya, ih, bos putra mandiri kiri sawerek, waduh, brebel, kira-kira kita sunjung-unjungan, nah,
mulai kon pada gangsar lancar, kon pada oliake rezeki, amin, masyarakat dadap ki kon pada sugi-sugi kabeh, ada nalangan rintangan lintas syukur atas nadran, moga-moga tuku empang, tuku perahu, tuku mobil, terutama jaluk selamat. Nah, kadang-kadang ucapannya badut gosok nyata loh. Iya. Ya, pada kita ngibur masyarakat dadap kabeh. Iya. Si retak dadap na MC. Hah? Jadi MC. WC. MC. Apa? MC. Wong jadi MC beli kena budek pegel penyanyinya. MC ku apa? Kayak nih ngorgan kesini. Assalamualaikum. Karanya kah MC. Oh kuat. Iya para bapak, para ibu. Ayo. Ya. Maju. Ira sing nembang. Beli kita dinangis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, konon. Untuk masyarakat. Tutup masyarakat, masyarakat. Masyarakat. Untuk masyarakat. Kawe ati rindu. Dorong. Untuk masyarakat dadap sekitar hadirin, para bapak, para ibu, kabeh bae, kulan iki garpan ngemban duta wirana. Kaulang malek. Masa lupa di kaul. Kon jadi MC. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, para bapak, para ibu, semuanya, semuanya. Ya, semuanya. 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 Ya. Semuanya. Iya. Iya. Hadirin semuanya. Iya. Semuanya. Semuanya. Mali angel ngomong semuanya. Kusi. Bisa mau ke semuanya. Semuanya. Baiklah hadirin. Saya akan menyanyi MC. Al MC. Edar temen sih MC. Jare sing nembang kita. Oh, kan sing nembang sih ya. Oh, jaya. Hadirin, saya hormati untuk tokoh masyarakat, tokoh alim ulama, bener, tokoh pemuda, nah, tokoh sepatu, tokoh klambi, tokoh katok kanggo ngantok iraini, tokoh ulama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda. Baiklah hadirin sekalian, saksikanlah penyanyi kondang BRI. Nah, siapakah? Mimi Haji Gandul. Lanang. Masa wong lanang Mimi Haji? Bapak Haji Gandul gitu loh. Bapak Haji Gandul akan menyanyi ciptaan dari Bung Haji Roma Irama. Bener. Dengan judul lagunya Kembang Bolet. Waktu kapan sih Oma Irama nembang Kembang Bolet? Apa sih? Perjuangan lah ya Oma mah. Oh, perjuangan. Nah. Iya. Apa baiklah? Konon. Mau mengkenen Gandul si nembang, si retak dadakna musik. Musik. Musik pemusik. Musik. Ngerti musik? Ya. Ngerti? Ngerti. Apa musik? Musik. Ya. Wong le musik ile musik. Aduh. Sira bakul kok kupingnya kok priwen kok lho. Priwe musik? Wong musik idelengna. Oke, wong apa kene? Oh, wong gitar. Nah, arane musik gitar. Lamun mengkene wong apa? Suling. Ku ngerti arane mesti ra kira. Nah, lamun wong mengkene wong lagi apa? Membele wedus. Biola. Biola jare wong dadapku engek. Engek. Singet ngok. Nah, arane biola. Ya. Lamun wong mengkene nabu apa? Rambut kopet. Ya. Ro. Piano. Ay, piano. Kopet membeli remet-remet gang lalar dewek. Bukan ngerebut kopek. Piano. Iya. Nah, lamun mau makan lagi apa? Cewok. Nyewok kerapi nila. Kendang. Kak. Oh, iya. Kendang, kak. Kendang. Wong cewok mas tangan aku sejen. Ki penudunya aku ngarep kok. Cewok. Iya. Bisa. Ya. Yeah. Nganggone. Nganggone. Itar sedeng baik. Itar.
Iya nganggo itar. Pakai itar warna telu gandul. Warna telu. Itar cilik, itar sedeng, itar gede. Nah, lamun itar cilik suaranya priwen. Kring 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 kring. Iya. Angela. Ember, ember. Es, nonok tanah nang. Nanang. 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 La ilaha illallah. Mati nang tiru beli, mati nang pecahan. Ya Allah, nake gandul ya. Nonok si nanang. Nanang. Yoh, mengaitan maning. Oh, sampai kaget. Ya. Nah, lagune dari itar ku bakane itar cilik kring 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 kring. Bakane nah. Itar sedeng koreng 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 koreng. Lamun itar gede korong korong. Ai korong. Bisa aja nganggo itar gede korong. Aja nganggo itar sedeng korong korong. Itar sedeng. Itar sedeng. Iya. Koreng koreng koreng. Nah. Berarti kian sing pas karo suara. Iya. Cira sing itar kok gak usah nembang enggak? Heeh. Iya. Iya. Bisa. Bisa siap koreng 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 kok nembang digital sira oh nembang langsung ngitar sira ngitar nyambung bisa bisa siap ya siap lara silara koreng gara-gara mboke koreng mboke koreng teritar oh iya iya sing wis pada mangkat Saudi Arabia koreng kita ning omah mong-mong koreng seno koreng koreng aja nangis kelangan koreng sebab senok mangan koreng sedih lamani tiru dadi bos koreng. Eh, roh, wong itar kira-kira nganggo irama, roh. Lah, saya koreng lulu ningan. Si koreng kusila, roh. Tetap sila si koreng. Sila si nembang. Ya wis. Kita si itar. Heeh. Bilang nak, roh nak. Lara si lara koreng. Gara-gara mboke koreng. Ya koreng lulu. Iya ya, roh. Usgah, ajana korengnya. Lagu apa kan koreng lulu ki? Lagu ini mah apa baik. Iya. Bukat bayar pada sawer. Oh, konon. Ngelut. Utang. Kanggo ngormati wong luar negeri terutama kanggo Mimi Rona Mimi Rona Mimi Rona Mimi Rona kang bekel tarika Mimi Rona kok bekel tarika pengen dikoling-koling gandu je Mimi Rona bro ya bari kanggo ngormati Mimi Kaji Carini nok cinse kang Kaji Udi ayo ajak kalendro utang. Anggo mimine pika, mimine pika, mimine pika. Bos Surabaya. Bos Surabaya lho. Bok tuane pika, bapak tuane pika ketik. Jepen lucu, jepen lucu, jepen lucu, jepen lucu, jepen lucu, jepen lucu.
Cepet juragan jani, juragan jani, asik asik, juragan jani, juragan jani, sing juragan jani, juragan jani, cepet rucu, juragan jani, cepet rucu, cepet rucu, cepet rucu, cepet juragan jani. Urip ketumbu baik utal bakal bari nyawen juragan juragan jani potra mandiri potra mandiri potra mandiri jaya jembar jaya jembar jaya jembar jaya jembar jaya jembar jaya jembar jaya utang ning wong suki kuwatir ora dipayi amit amit jambang bayi jembar jaya telang lagi oli tegas tok kudu toko maning jembar jaya kudu dapur maning kanggo jembar jaya tolong ning saka usaha jaya, usaha jaya, usaha jaya, usaha jaya, usaha jaya. Asik, utaring juragan, juragan, putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, ponakannya Bas, ponakannya Bas, ponakannya Bas, ponakannya Kasroni, ponakannya Kasroni, ponakannya Kasroni, ponakannya Kasroni. Putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, putra mandiri, sedulur duite kanggo wong tanggung utang ning wong kadhe kuwatir ora dipayi utang duit telah kasih oli putra mandiri mama Excel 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 bisa bermain Gota menuju, gota menuju. Bosa jaya, bosa jaya, bosa jaya, bosa jaya, bosa jaya, bosa jaya. Emas entok, kudu tuku maning. Beras entok, kudu numpur maning. Arep kanggo kulon ning sapa, wong tua. Asema, aselima. Utang ini siapa maning? Utang lagi. Aselima, aselima. Aselima. Mau siapa unde? Ah, segendak. Iya. Segendak. Iya. Bos putra mandiri. Ponakannya bos putra mandiri. Kesuwun, kesuwun. Berkah mandiri, bos berkah mandiri, berkah mandiri, berkah mandiri, berkah mandiri. Ya wes, oh lagi nih. Wah wadon be ya.
cuma berkaman diri nih. Wah, kita lagi rawat soalnya zaman belum tahu. Ya us gampang sabar. Nana ngasih sabar Nana. Berkaman diri. Berkaman diri. Aduh, apa maneh? Iya, kinar nembang judule aja rokok baik. Ya, enak. Udud larang, orang dilarang. Solar larang pada demo. Aduh, demo, demo. Ya, aja udud baik. Rangga siji orang budan. Ranggane paling gak ayu. Enak. Aduh, kaget-kaget pe berkaman diri. Oh, wong ketelu. Lagu apa kini pak? Wong ketelu. Nak, ya, jebelok. Jebelok. AC 5, jebelok AC 5. Priwen. Ada bocah. Berkaman diri ya. Ayo angrus. Wong ketelu ya nakal maningan kok ya Kang Mas ya. Kau sisi-sisi. Kepada yang terhormat Bunda dan Ratu, anggo Kang Pelem iki nih Kang Pelem iki. Sing awit mau beli nanjak-nanjak Kang Pelem. Oh dalan-dalan. Mimi nepika. Bos Surabaya, bok tua di Pika, bapak tua di Pika, sing paling emang deh. Sing deh berkaman diri. Angko nok ani. Kang Kastroni, sing deh Onipro. Miminya dia. Sing anak ning Taiwan. Oh dikit, siapa gini ah? Hah? Putra Tunggal, Bunda Netoki. Mungkin bisa kalah, cuma dari selingan muntang gopar. Aku harus berkaman diri serta tusing cuma wadon cadelan. Berkaman diri. SK5 rekaman diri Isabella. Oke. Anggo putra tunggal cuma bisa mawar jaya Putra Tunggal berkaman diri S5
es lapak antara es kali lima, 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 putra tunggal. Ada kesuwun putra tunggal. Putra tunggal kesuwun Kang Tasomi. Alhamdulillah wis dihormati kabeh. Terutama Kang Gumi Mirona, Mimi Rona. Iya Kang bekal tadi Kang Mirona. Anggo seneng Dedi, Mimi Rona, Mimi Rona. Tuh, dah men yang berkesot dengan berkatan. Gajian. Nang bekal tadi Dedi, Mimi Rona, Mimi Rona, Mimi Rona. Eh, Kang bekal tari. Ada tari. Lekelingan. Kesuwun nemu lagi cari ini Roksin. Ya, nah, pada kita dolan marani ning Mimi Pika Bos Surabaya. Bos Surabaya. Ayo dicucuk Surabaya nih. Iya, ayo. Ayo. Dalan mendi ayo. Ayo. Loh. Oke, hadirin pemirsawan yang berbahagia. Usul sudah jumpa di sore berbahagia ini. Kalau ada kesalahan, kekurangan,
yang disengaja atau bersengaja, kami sebarkan saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Guna mempersiapkan sesuatu di malam, ketika dari kami sang bintang pantura, bina rumah tidak, mohon undur penanda. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa nanti malam.